iki neng bintang tamu Neno. Ya. Sapa? Mbah Lawuya. Mbah Lawuya. Karo Mbak Sihun. Heeh. Kebareng diaturi tindak ning panggung kene. Ya. Diaturi tindak ning panggung men padha suka-suka mari suka. Klintong klintong numpak andong ngabel klingklong. Sembah nuwun. Kula nggih matur nuwun. Selamat tahun baru, Mbak. Nggih, yeah, selamat tahun baru semoga 2020. Oh, nggih. 2020 nggih. 2020 iki 2020. Nek yeah. Bojoku isih susah. Kok susah? Ditinggalke 2019 isih delek-delek. Mergane napa? Lah ditinggalke sing 2019 wong dijoli sing 2020 kok delek-delek. Oh nek kok delek-delek ora kok pergo ngono kuwi. Ha sing wingi-wingi rung rampung kok sampean wis nganyarke. Wis ora masalah hutang wong ngono kuwi wis rasa diitung. Iya masalah. Lah iya ta ya. Ya pokoke masa lalu dibuang yang jauh. Buang ya karep kula niku ngoten niku Mbak Jange. Nggih niku tekno taun anyar wae apa-apa njur tarep dianyarke. Ora ketinggalan yang ngono kuwi kok. Lah niki aku barang ke aja dianyarke no. Weh, maksudnya apa-apa dianyarke 2020 sampean yo arep dianyarke. Lah nggih ngoten niku. Edian. Arep tak goleke pembantu. Pembantu piye? Ben ora kesel banget. Dadi tukang umbah-umbah ngono wae. Ya ora. Lah terus nek pembantu niku napa? Oh, pembantu ora kudu umbah-umbah. Lah karepmu? Ya mbantu apa sing repot nek kowe kira-kira kesel ngono ganti pembantu ora apa-apa ngono. Ki maksude iki piye ta? Lho nek olah-olah kene kesel, nek sing olah-olah pembantu, kita yang pembantu ngono. Nek aku ngladeni sampean kesel. Oh ya karepmu nek kesel kepengen dianu pembantu ya karepmu nek aku manut-manut wae. Ya maksudnya aja ngono Mbah wong. Iki tahun 2020 itu kita berharap kedepannya itu lebih baik. Wah nggih ning kudu ning wah dipetroke karo udan ning kene wah ning lapangan ngeten lho nggih leres ya. Aku kelingan ya ning lapangan. Cilik sampean biyen jaman mudane SMP bal-balan. Oh aku ku pemain sepak bola anggo ngerti lapangan ku sikilku mengko ya arep mlayu-mlayu wae. Nek ngerti lapangan. Nggih aku biyen ki pemain jos to. Bual-bualan pertandingan karo Kulon Progo aku ngegol kok. Ya ning kene iki. Pindho blung terus tenan. Ngegol kek aku. Dikeploki. Diantemi kancaku. Lah kok iso? Lah ngegol kene gawangku dhewe kok kowe. Lah kowe jenenge bunuh diri. Ya ora ono isih urip kene kok bunuh diri kowe gimana. Istilahnya bunuh diri. Aku mbiyen iki nek ming dadi glandang kowe mau aku dadi gedablek mbiyen. Apa? Sing nang mburi kuwi apa jenenge? Bek. Heeh, kuwi bek nang. Jero gedablek. Nek tiba dadi gedablek. Awake dhewe matur nuwun. Nggih. Sing nimbali rene sapa? Tujuannya apa harus diaturke atau dihentikan karo Mbok Jange. Penyanyi Bapak Dr. Insinyur Haji Wahyu Purwanto. Nah, iki piyayi sing murakabi punya piyayi sing ngabehi. Nggih. Yo pertanian, yo infrastruktur dan budaya dan lain sebagainya. Sesuk pertanian ki saya maju. Tenane. Lho, iki lere daerah ki sing jeneng Bapak Damen ku ora nganggo wong, nganggo mesin. Ngono gabah wis mlebu ning karunge dhewe-dhewe. Ngono kuwi. Sok iso ya maju dadi kene babat nganggo mesin mburi wis cethik isine sego. Nek ku
ya biasa ya ora ono. Yo anggape karo nganu apa no gawa kompor no. Ya mboten lah dikirim to dikirim. Oh lah yo apa menes esuk menawa sing ngasta panjenengane Pak Wahyu. Pak Wahyu. Kowe nek nyebut gelare wae ketekuk ilatmu wis. Lho kok ketekuk ilate? Dokter insinyur terus haji. Lah yo Wahyu Purwanto MS IE. Oh. Lah nek titelmu apa? Aku. Lho aku ki ning UGM ki 9 taun. Niki yo MSC lho. MSC piye? Merongo sak cangkeme. Nek sampean kok mesti nyandak cangkem to? Karo wong tuwa kok nyangkem-nyangkem kowe kok. Lah niku nek ora jenenge nek ora ketemu karo sampean. Lah nggih. Seminggu ngono ya, Mbak. Ora ngimpi aku. Ngimpi apa? Ngimpi ketemu sampean. Kangenku mesti ngimpi ki melek ngono terus iki wis piye kabare ngono kuwi. Nanti pun mengomong ini sampean ora ngono dokter kowe mlayu kok wingi. Mlayu mriki, Pak. Lah kula ora mriyang. Nggih. Diperiksa. Mripat sentri. Coba lidahnya aku. Ah, mlayu dokter. Lah iki lek mlayu kuwi ora mergo gila. Lah iya, Mbok, aku coba anu lidahe. Ah, mlayu dokter. Ayo kaya kuda. Dokter lek mlayu kuwi ora mergo gila. Napa? Mergo sampean iku apa-apa dicaplok. Maksudnya? Lah niku enten laron niku menang apa mboten isin mesti mau dicekeli kok Mbak Sange. Nggih napa? Nah nggih. Dagelan dagelan laris iki panganane laron. Lah niku to. Walah Mbak. Klabang men dilahap. Nun sewu, nun sewu, nun sewu. Kula arep wong Gunung Kidul, wong desa. Iki nek ngerti walang goreng laron terus nglengo digoreng terus nek piring. Apa? Kemecer. Ora ora sing ngono, sing Gunung Kidul ki daerah sing enak. Nggih, lha wis tak bola-bali tak mongke apa to sing ora enak ning Gunung Kidul, sing ono. Walang. Heeh. Putrul. Ungkrong. Oh, ungkrong nggih kuwi. Ayo. Nganti tekan beser, nganti tekan apa mula gegremet kang nggih dilairke ning jenenge beser ki apa? Lah sampean radong beser niku kaya singkel nika. Niku sing paling top niku uyuhe. Tombo. Iya. Lah aku iki beseron. Ngono besermu ra enak iki ngawur wae. Lah kowe iki padha ora antarane beser karo nganggo sing mburi iki tambah ireng ngono kuwi. Beda. Oh. Pancing iki mung mlengkuk ngono nek pancingan iki gulumu, umpamine ngono. Nek ditambahi nganggo en mburine kuwi wis beda artine. Oh iya ta. Nek klambi ning nek tok nggo dadi klamben. Heeh. Katrok nek tok nggo dadi katrokan. Ngono beda dadi en kuwi wis nambahi tembung beda. Wah, jan wis. Nggih to mbok cing ambek cange. Bener. Lah mbok cange ya cocok ganti mbok cinga. Yo aja kalah karo mbok cange. Kalae pripun? Mbok cange kuwi ndelok laron kit ora kecengen gak kedelok nggih. Iki laron kok kaya kaya ngene. Ini jaman cilik aku biyen tak uyak-uyak ngono terus anggere tak nunuke nggon sepeda. Lah niki coba. Nek saiki cange iki dirubung laron nggon dodo. Hmm. Kuwi jot kepiye kuwi carane ngilangi? Lah kuwi dikebutke memang mari lah beda karo kowe. Nek basuin piye? Entar tak nyuthiki. Pakai sumur. Iya, heh. Wis umur. Padake sumur. Ya ora, sumur kok ngene iki tangger wong ngungak. Nggih. Iya. Pokoke nderek ndedonga mbok cange. Nggih. Kenaipun Bapak Wahyu menika mugi-mugi kasembadan menapa ing dados sedyanipun. Amin. Kula yakin menawi panjenenganipun ngasta wonten ing Gunung Kidul sansaya maju, sansaya gemah, sansaya ripah. Wonten ing bidang menapa kemon ae Pak Wahyu menika kasebat ngabehi. Lho, sapa panjenenganipun? Lho, menika sampun napa nggih? S1 ini pun pertanian, S2 industri, S3 ini pun doktor ini pun industri pertanian wonten Jepang. Wah. Sampeyan S3 rak namung wonten Trowono. Nah, kalau S2 pun pun pilek kok belum sama. Lagi naik OBS. Nah, ya. Pendidikan kok pilek. Nah, ya lah aku karep ngene iki ya ning UGM 9 tahun kok ngayak. Weh lah. Kok suwe men kuwi titele apa jeneng ning UGM nganti 9 tahun ki? Lah ngopo? Metu saka kono ki dadi titel apa? UGM ki apa? Universitas Gajah Mada. Oh, ora. Lah, UGM ki urip gumantung maro tuwa ki 9 tahun aku. Dadi melu maro tuwa ki 9 tahun. Wah. Mung nunut ta. Ha nggih. Lah mandekno umuk jarene sugih. Halah. Ngapa sugih tenan aku ki mbiyen? Sugih opo? Lho. Aku ki anake wong sugih pitung turunan kok ngeyel kowe iki diomongi. Lah kene kok ngepak aku kok sprene mung dadi urip kaya ngene. Aku rak ngomong anake wong sugih pitung turunan. Ning aku sing nomor 8. Dikur tekan 7 kok. Dadi kowe kumanan kere ya ora apa-apa.
Ora, ora, piye tak gemateni, Pak. Aku karo kowe iki ngerti nek aku iki gemateni, aku wis matur nuwun banget. Neng elek isine. Kok elek? Hin kok kowe iki seneng karo aku ngopo to? Ngono dibanding ngono jane nilaine aku iki 3 kowe 8. Monggo ya aku wis tuwa, kowe sik rada enom. Aku ora piye-piye ndek bojoku iki ora mergo piye-piye. Gulewe gampang diapusi lho, ra jar aku ta niku. Ndi bojo kok kaya maling ora iso ngapik. Sampeyan kok yo njur mesake kok bojo kok dunake maling lho. Lah nek tukang apusi. Lah nek ora maling piye wong sampeyan bojo aku yo mari mati 10.000. Lah saiki piye ning sing jeneng ngecake ra yo kudu pinter nggih Mbok Cange. Nggih. Oh pinter-pinter kok nek saiki barang-barang larang. Yo carane. Lho carane pripun? Pasar ngudit 10.000 kuwi mulih iso ngurang. Nek pasar Bedoyo ngono kuwi iki apa-apa wis larang saiki. Iya. Jajan 10.000 kuwi nyang Lombok ning nggon umbukan Lombokne tase dibuka nyedhake niki pinten cuthik. Engko nek wis kebak wah mboten anu ngene krisis Lombok. Oh. Nah, engko kari dhewe iki eneng dream lengo kae, tak ungak iki anggrukmu tak tibake plung. Engko nek wis kira-kira akum kae nang pojok tak peres. Duitmu wutuh, dirigenmu kebak, tasmu gupak Lombok. Ngono wis duitmu wutuh. Ora ketak aku nek tekan omah nggo goreng tahu rasa andruk ya ora apa-apa wis. Genah aman kuwi. Aman. Oh, ya wong lanang kok ngajari bab sing ora apik ora. Mboten, niki ning dienggo guyon mawon. Jalarane wong arep sukses ki memang harus prihatin. Kepengin sugih ki piye carane, kepengin penak urip iki carane piye? Kudu prihatin. Dadi prihatin. Apamane carane wong sugih ki kepiye carane ngono? Mangan barang ki nun sewu, mangan ki ana aturane. Mangan ki ana aturane nek arep sugih. Carane pripun? Carane mangan aturane nek arep sugih piye? Piring nek sego, curi banyu, nek uyah campur. Mangan nganggo uyah, banyu, sego tok rasa nganggo laku. Genah sugih. Sugih ngirit ngono. Kuwi aku. Ha iya. Nek sampean? Lah aku ya jajan ana wong tuwa kok. Ternyata lho Mbok Cange. Kok rumah saku marep menangan terus lho. Bojone mula Mbak Suwin ki tak sapa kok. Saya tuwa, saya sepuh, saya kuru. Lah saya kuru, saya kuru mergo kula niku ngeres. Uripku ki kokekan prihatin, duwe bojo rewele ra karuan. Kuru lemu ki ora mergo kurang mangan. Lah ngopo? Wong lemu ki ora mergo kokekan mangan. Lah iya no. Kokekan daging arep mangan akeh kan ora dadi daging ora lemu. Umumnya ngono kuwi ngono. Dadi nek wong lemu kuwi ora mergo kurang mangan. Ra, wong kuru ya ora mergo kurang mangan, mergo kurang daging. Kuwi dadi kuru nggih to Mbok Cange logika ngoten niku. Wah, saya akeh larone Mbok. Mbok golek tampah apa ya? Aku mbiyen dek cilik nguber siji no tak selamat nganggo senthir ra wis wetenge jedhot terus tak cik ngono ya mbiyen. Lah saiki ya entuk kok. Ora wis aku wis tenan aku apa. Nostalgia ra apa-apa. Jare sampean wingi udan pisanan yo udan-udan terus kebon. Oh, udan. Kelingan dek jaman cilik. Cilik ya tanggamu aku kan ngerti cilik amu ya udan-udan karo aku wetenge blegendis susu mbiyen. Sapa? Niki. Weh. Oh berarti kenale wis cilik to. Nggih, tangga cedhak. Oh, nggih. Terus udan-udan mblegendhus mengen kasporet ngono kaya wetenge mlentrik rambuté brindil kok biyen wong gudike rendel kok biyen. Lah kok yo rupane kok biyen yo ngono lele. Isa-isane. Oh nek aku pancen tak akoni yen jaman aku biyen sak umurku. Sing jeneng gudik itu wajib. Kok wajib? Gudik kok wajib iki Bu? Ora percaya Gunung Kidul iki nek urung gudiken ora oleh KTP. Lah biyen iku sampeyan kok ngayal. Ya gres gudiken wis oleh KTP. Dadi arek golek KTP iki didelok tangane gudiken urung mumpun wae entuk KTP nek urung gudiken sik ngoten. Kok gudik kok wajib? Lha lek diomongi sampean kandeng penyakit ini niku neka-neka nggih ngoten niku. Biyen ngoten niku. Orang ya cah cilik nek sakniki niku beda. Cah cilik saiki ki anggere langet awake ngono gandeng jaman maju ya ditari ya bakso pole. Mie ayam pole. Gak mie godhog pole. Tukoke dolanan po. Heeh, kae dolanan. Aku mbiyen gledhek nang dipan ki mbok kule nari ming piye? Dingake gendenge ya men isis. Apa bantale kurang dhuwur? Aku meneng wae. Dingake lanange ya men padhang sing mbok. Barang sing mbok metu lunga ki, eh mesti mulih nggo panganan ya aku. Lah kok piye? Pengen idu apa piye? Iki wong tuwa apa wong idun? Mesake ya jaman biyen ki ya, Mbak. Ket saiki nek mesake wis ya ora. Nggih. Kalian dipun selani monggo. Wah, edan iki nok. Jan marai
Laran kok yang ngruyuk neng kono. Piye ten playen nggih diruyuk ngoten. Apa yang pampir karo banyu kek neng kono ngisor ono jan jos kuwi. Ha iki wis wedang rung tak ombe wis do dirayah larane kok do. Wis do diombe ya iso. Diombe mawon malah nggo cendhol larane nimbet. Lah mbok ya diwarahi carane pripun? Oh wedange kono kok kon marahi aku kendarane lancang aku. Caranipun ayo. Nggih, monggo kados pundi. Menika sementara iki kedatangan Nawala lagi satu no. Iya. Saka Simoban. Oh iya. Simoban Piyungan Candirejo Baru Prambanan. Nyuwun tembang engko keri iki nyuwun grajagan Mbak Ayu. Iya. Sing wigati diaturake dhisik. Ki mau pesenan saka ngono Mbak Suwin kadawan sepados nyaping gunung. Iya, iya monggo. Aku malah bingung to iki rasane. Kaya ting sliri ngono lho ning arepku mataku. Enten apa napa? Apa areng tenang. Mlebu cangkem barange. Oh nek niku mun bener. Kok bener piye? Lah cek nang mlebu iki ya krekoso to kok sampean wae. Aja-aja dipateni wis sampe. Apa patenono ana kabeh wae? Ya aja wayangan kok petengan lho. Ya ge sing lenggano sisih kono nun sewu panjenenganipun Pak Supriyadi wonten, Pak B.C.B. Supriyanto wonten, panjenenganipun Bapak Pakron wonten, matur sembah nuwun. Tentu kepun Pak Harno iki mau do pesen lagu kabeh. Apa Mas? Apa Mbak? Dereng kantenan wong dereng do nulis ya mangke ajeng dia. Lah nek pesen ki kudune rak cerak. Aku tak pesen lagune tak nulis sik ngono. Nggih, mboten apa-apa. Ya. Saben wangi ini biyen sak niki erah rong sasi pisane ra mesti le ngopo le rondo lunga terus ta wae dhewe awon wong sampean iki ya kon rondo jare ngelumules kok anggere wong genduren mangkat dhisik ya eleke ngono kuwi lho eleke nggih ora elek ora tutang saiki rong sasi pisan kok ora tau wendengan. Lah kepiye karepmu pi aku manut. Ayo. Ora tenang. Ora. Kowe tenan-tenan aku ya aku. Ya bojoku kuwi nek cacilik no njejaluk kuwi rak tangane ngatrung. Heeh. Nek bojoku ora. Tangane kuwi ora nggo ngatrung. Lah kepiye? Meneng wae. Ayo. Nyampluki barang-barang ayo. Njejaluk kok nyampluk. Ambok ngatrung. Eh bocake nek njaluk ngatrung kok dadi kowe malih aku. Lah kowe ora bocah. Iya menyene iki. Nyawang gong genjreng bubar larane. Ampun dobahke riyen wayange sak derenge tambir kalih banyune teko. Mungkin nek ditadahi tambir kalih banyu jare obake gogrok kabeh pun bermanfaat. Oh kok dadak go tambir banyu apa? Lho nek pun tiba-tiba banyu mboten iso mabur melih alias kelumpuk. Nggih nggih. Oh pinter carane Mbah Walu. Biasane sok nggo mancing nek Mbah Walu ya. Heeh, sok nggo mancing. Mancing weteng. Mancing iki ya nek menyang ya kumanut. Ya nggih to. Nggih, matur nuwun. Mancing barang iki ana artine. Ana anune apa syarate? Syarate ana teorine, ana teknise, ora mung waton mangkat nggo walesan to gayan mancing lah nek ora. Alah wong mancing kowe kok dudu nganggo waler lho. Lah aku ki tukang mancing lho. Nganggo syarat lho. Nek arep mangkat mancing ndelok li turu bojone posisine piye? Ngono apa? Nek muring iwa, li nyekel gayan tangan kiwa. Genah entuk iwa? Dhuwur banget. Nek upamane miring tengen, tangan tengen. Cetok plung langsung gondol. Nek delale pas mengkurep, tangan loro. Wus. Genah iwa gedhe. Nek bojone mlumah, ora usah mancing lho. Lah kok ora mancing? Mesake to ora mancing mergo walesane dinggo kok ya. Ora wis wis kepancing kok. Ya ora usah mancing lho. Lah ngopo mancing ngono? Direwangi kok mancing. Yen memancing among karo janur kuning. Enek laron ki ora dendan.
Oh ngendi-endi ana kok. Heeh. Pun mang meneng mawon. Ning niki mesake lho jane uripe. Lah pripun? Niki uripe mung dilobahan lho. Mung metu sekoleng mabur terus engko bodoli wulune, brul terus irit-iritan do golek. Mongko gandengan nggih niku. Ah niku laron niku lambang kerukunan. Kok iso? Brul dhewe-dhewe. Do golek urip dhewe-dhewe. Ini nek wis brondoli wulune mesti gandeng wong loro anu laron loro dulu. Oh. Bojo kula nek padu men tak duduhi laron. Lho, laron iso dulu-duluan, Pak aku karo kowe ra iso, aku ya ngono. Terus dulu-duluan. Ora. Sampan ku kok aneh. Kembang. Putih kula meneh. Kanca tak geplek. Brono ku alat to sampean. Lah tak jupuke. Lho tangane ngene kok nek jupuk kan. Arep jupuk kan ngene sik. Wis ngerti aku ora apa-apa. Lah nggih. Kene tak jupuke kan ngono. Wis kembang urung iki. Urung. Rono engko nek kesampluk ndarani njaluk aku. Njaluk apa atuh aku duwe. Rada mundur mawon. Ha ya ora apa-apa. Tangane mos sing ngene lho. Jangkeku nang ndi jangkeku? Oh, golek laron. Wah, le mencok pas pucuk. Iki nek sampean arep njukuk laron ki lho wis akeh ning tengah-tengah kene iki. Kaya ora gelem mangap ya. Pacitan. Age iki lho. Piye? Dalang gaber-gaber age iki. Ketoke kecemplungan laron. Aku wong kecemplungan sak wulune kok risi ya. Biasane kecemplungan sak wulune iki ra apa-apa lho. Kok saiki risi no lho. Ah beda. Aki seneng-senenge kok karo ora aku. Keselilitan kok wulu laron monggo. Soale kenatase urip kok ngene iku. Oh iya. Kek mongko opo. Iki ya meso tak gabrke. Biasane esmen. Oh niku diombeni men kok lho. Ngrembug apa? Laron. Lah iya apa? Hin kok nek kowe pipis kono kae lho, ini jujur loro kae lho. Kono kae to? Heeh, aku wis tau mlebu rono des-des rono mlebu kancaku pipis ngono wedok tak terke aku pipis nang jero aku oh kancaku loro rampung aku nunggu nang jaba kok suwe men bocah wedok pipis kok suwe men bareng metu ki lanang. Lho. Lah sing wedok men endi? Lah wis ket mau lek rampung ngono. Tengok-tengok yang ngarep kamar mandi aku. Sarami Je Je Ana nika napa kula gen gak nah sing cilik niki rak mengke pindah sing padang-padang riko laron rak golek nggon padang pripun napa riko dialing-aling ngoten niku men peteng riko lho anggape aku limayang ning WC umum napa aku mengiguhke men rak yo laron kok yo sida mulih kok laron mayang kok dialingi gedhek nah mboten napa-napa hah mlebu mudhun kok kari dhewe laron sedhe banget sing ngencok iki yo ora ana nek nang ndi iki ukurane laron iki yo mung semono kuwi kowe ora ngerti ratune laron kuwi jenenge ratu laron iki jenenge gundik apa gundik gedine sepiro nek iso mabur ora ora iso mengugah tuget ngono kuwi mrene ratu laron lah gedene miturut sing omahe ratu niku oh wonten ceng semanten iki wonten semanten iki ning jade wulu ming si dek ora lah dek jodek gundek gede kok wulune cilik iki piye gede gede gundek karo wulune maksud gede wulune kok aneh
gundhek mapane ning jeron kepundhung rupane putih kaya uler ning putih niku jenenge gundhek. Aku kuwi pengalaman nek gegremet. Kuwi nek metu jam pira? Ora metu. Ora metu. Ora sumuk. Dadi ora kelaran. Ayo terus napa, Pak Re? Gah, ora tau neruske aku. Panas udan, panas udan, panas ngaling ngaling capeng gunung tungtet. Eh, sudah juling gue Pak Wahyu. Nadian niki aja jelek juli. Iya, Pangalembono. Cahos Pangalembono. Nun sewu Bapak Ibu para pamirsa saya para undangan ingkang lenggah wonten ing sisih mriku, kula kekidungan jula-juli model Ngayogya mangke menawi ana sik apik ya dipethik nek sing ala ya singkir ana. Oh, nek kira-kira ana sing lucu ya do guyu, nek sing lucu ora guyu berarti ya lara untu ngono. Iya. Kok dadi marep rene iki. Ayo ora apa-apa. Aku ki nek mung dirubung nggon rayu ora apa-apa menyamberi. Ngene apa? Iki lho mlebu kene bareng. Ah, biasanya dirubung kono ya ora apa-apa kok sampean lane. Ora dularan. Risi kok ya. Ki mau ana sing mlayu loro. Mergane mlebu no. Wah, bengok-bengok mlayu sajake weruh ing ngene ngono aku ya. Ah golek niku laron lanang, golek sing wedok. Lah tengere piye lanang karo wedok laron semono-mono. Ya kon bawa anggar suara wedok ya lanang. Laron kon bawa. Iya. Iki jule-juli. Nggih. Ya wis. Ana yuyu kacemplung-blumbang. Kae tekek ana wuwungan. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Tenan to. Ngono kuwi ngalamin kuyonane. Tegak lo rek sanes aja nyindir bojoku. Kok nyindir bojomu piye? Bojoku kok arep dagelan wawake cilik nu tatone tekek ngene iki marep medhun. Wah, Mbak Suhin ini ditato loh. Nganggur seminggu ratus, tak unggah mau tekek mar punggah. Lah ngopo? Tekek ora betah gonta ya. Sebrot. Seneng anu ngak-ngak. Ana banyu dicampur obat memang Pak Wahyu biayi sing hebat. Nyuwun tepuk tangan iku. Wayangan ingkang sepisan kangge hiburan sing ping pindho muri-uri kabudayan tuntunan iki uga nganggo tatanan iki budaya Jawa. Ayo dulur padha katekno diusaha ngelak wiyaga sopan santun mesti kabeh uga dijaga lembang mana ora gampang duka nemuti iki kabeh budaya Jawa dalu menika padha dedong ana ngersane Gusti Allah kang maha kuwasa. Go warga kene pinaringan wi
kersane Gusti, muga sing nanggap wayang tumbuh lestari. Pak Wahyu menika ingkang kaanti-anti yo diparingi donga pangestu supaya dadi bupati. Matur nuwun dhateng para kateng ingkang sampun kersa begadah. Ora peteng nadyan mudan iki padhang arep turu krungu wayang dang tumandang. Ning to eling ngersane pangeran nyelingono nyawa kabeh mung nyawa gaduhan. Bondo donya yakin iku mung titipan trancan pangan panguwasa iku kabeh mung sampiran. Nek dadi wong urip tak jaluk aja pelet lanang iki. Ngeling ana-ana donya iki dulur paribasan mampir. So nek wis mati mobil anyar apik ra iso mikir dulur kok nek ana yakin ora disiapi tempate parek. Iki alam bojo ayo neng tienti mesti karo aku. Saben dino sumeh ora tau nesu. Neng janji neng aku kerep payu. Pengurep kuwi butuh duit. Neng ojo nganti kabeh sedulur podo sengit. Lek golek duit direwangi kekancan karo demit. Ojo ngono kuwi bakal morat maren. Oh iya ya. Iki ala ala pangan nek biasa neng dinggo bal-balan. Ning bengi iki dinggo wayangan. Sing ragati sapa Pak Wahyu sing digadang. Sampeyan niku nek iso napa jenenge? Ngarang ngonten niku ya sakal ya. Nggih kula ya kumur kali bojo. Ning kok ya nyenggol jenengku barang ngono mau. Iki le jagongan malah kepenak ban. Dalange ning ndi? Lah iki lho. Lah niki legayatan riki. Kaya dagangane wis entek yo mareng. Lho sembrono padake bakul baku. Lho niki wis sudo nek dipateni ya do ning nggon Padang tenan. Nggih. Ya ora kaya sampeyan bidoro laron nek kowe ra golek nggon peteng. Soale ngeten bojo kula wis tampa ngelih kula kuwi elek Pak. Ora bagus jane aku moh karo kowe. Bagus elek iki gampang syarate. Men bagus kepiye wong elek iso dadi bagus. Lampune paten ana pot ora ketok elek mbok bagus aku kurang. Padha kabeh. Padha kabeh. Rasane padha. Tur ngeten rasah umuk bagus to elek. Sebab disebut bagus mergo ana sing elek. Non sewu jenengan bagus iki mergo ana sing elek. Ning lek kabeh bagus sampean ora dadi bagus ming biasa. Mula kula niku ndrunjung derajate sampean men bagus, kula trimo elek ora apa-apa. Ten. Kula niku kudune entuk ganjaran akeh, jenengan niku kula junjung. Lah nek kula bagus, sampean dadi bagus mboten. Biasa. Bagus kabeh, biasa. Bagus kabeh. Ning nek kula elek jenengan iso dadi bagus. Terus bagus niku luwih awet katimbang bagus. Elek luwih awet ketimbang bagus. Bagus 20 tahun peyok. Ning nek elek 20 tahun saya elek. Ya. Awet. Kuwi padune sampean wis bacot elek. Ayo engko mbelani wong sing elek-elek kaya aku kuwi. Kuwi ya ora apa-apa. Apik. Niki wonten anu Mbah Waluyo napa? Panyuwunan saking Mas Pai Caca menika saking Korea. Iya, lumantar streaming. Wah. Nyuwun lagu Kembang Rawe. Oh iya, diaturake. Sing disuwun nyekar Mbak Agnes. Oh iya. Monggo. Nek, Mbak Agnes nek marem mriki ngendikane biasa mawon. Lah nek ana kok ora ngadep cangkir limbuk, nek marem mriki biasa mawon. Lah carane biasa karo rai kepiye? Carane biasa piye? Iki aku wis biasa. Oh, iki ora kaya cangkir karo limbuk. Iki ana wong jaluk lagu. Iya. Iki ana wong jaluk lagu. Iya. Nek sampe nek marem mriki biasa mawon. Ya kayak nyedakno ge
nek jagongan no jagongan ngendel lagi opo sing ora usah nganggo ngono lho sing nyauri sampean wae ya ora usah aku dadak nglakoke wayang ora usah wayang nang kono wayang nang kono lah nek sampean madhep mriko iki jange karo limbo nek teng mriki Maseno karo Waluyo ngoten menapa ini ngene iki spontan kok ya, Mbak. Ha nggih, pancen ngoten niku spontan timbangane mboten spontan. Ayo Mbak Agnes, monggo. Nek anu capek gunungnya derek niki dereng. Oh iya ndek ora. Lah lali ta? Nah iya, lali. Lah senengane iki sampean ya ngono kok. Ora, iki pancen iki dasare ya ngono kuwi. Wah, monggo. Oh, anu sing ngerbak. Naden. Waden. Sarata kok ngerti iki nek ngerti lanang piye iki Mas Kiswanmu sok ngerti nek ngerti saka nyekeli laron rak lha ngopo becike rasa lha kok becike rasa rasane piye lha mu rasane ra penak bareng tekan kono metu temule mae palangane kan becike rasa neng aku niko malah slendro pelok lho kamar mandi niko aku nguyuh marep rono tak repet. Duh. Iki sendro pelak kan. Napa detak kok ubeng-ubenge ngono kuwi? Ala rasane apik kok tak coba nang sing tipis iki. Duh. Kuwi tak ubenge. Berarti sing iso ngarani sendro pelak ping lanang ya. Nek wedok nek wedok iki isane gur gangsaran. Piye upamane? Ning ora gangsaran kae tung tung jeng jenge mesti keri. Karo awake ngene iki, Mbak. Jeng jeng. Iki rasa wayangan ketoprakane apa piye? Eno mane banyu. Banyu aki. Bening. Non. Banyu bening. Dek jaman ben. Sarono. Sinten? Lah kene iku bojoku aku nang omah ora tau kapak-kapak. Lah wong ning masyarakat umum kan sampean wani kaya ngono karo aku kok. Zaman kok ngunake tuwa to. Tuwa ki arep enom utawa disebut enom ki gampang. Sebab piye? Pripun? Carane piye? Klomotono kencur.
gek ben nek kowe lewat kok bocah iki sik mambu kencur sik nom dadi sik bocah kaya bocah sik mambu kencur mambu kencur nek kowe klomotan lemah kok wong wis mambu lemah apa iya iki le jagongan kok matura saiki larane wis lunga kabeh wis bocah dipateni kok lemah. Iki nek tak uripke aku runurun rene kabeh. Ah nggih bener-bener ngoten mawon. Meneng nggih mawon. Engko nek nek ratune metu mesti seleren. Apa jenenge? Gundik. Tur meneh madhep mriku karo ngetus. Apa? Tus keringet. Oh iya. Mbok anu nyuwun teh pahit kali. Padahal jajan lho. Teh pahit cangkir setunggal nyambut gangsal. Zaman biyen. Zaman biyen. Zaman biyen nek wedangan ana sari pasar iku anake loro digawa, bapakne karo mbokne karo mbahne. Wedang pahit kalih nyambut gangsal. Dadi le tuku ki ming rong cangkir ning nyilih cangkire iki 5. Mirip kuwi termasuk pengiritan kaya kuwi mau lho. Anakku ya tak jane Wonosari. Wah, ngger wong ngampir ki monggo Pak, monggo. Anakku Pak, sedulurmu akeh, dulur ndahmu kok dodol aku. Mula sak niki kula niku nek sampean ajeng ngresake cangkir kula niku dadi akeh banget ke nek menyolong to Pak nek. Oh anggere jile cangkir 5 kok mulai gawe krupyak-krupyuk. Ayo aku ki tiken kok. Ayo. Sokar bisa. Dangdutke, iki mau larone gue berbeken lungo kabeh. Orang ngono kok ya. Terus do kontreng ya. Si ajek neng kono. Iki sing ora ngerti gending larone iki dadi. Lah kok kena do joget ngono ora ngerti gending. Aku rasa bengeng ya lungo. Ah barengan ora tekaneh lho. Ya iya ta. Mbok sampean dadi pengusaha. Ayo ora apa-apa to. Men kaya sapa? Lho mbok ora men kaya sapa kok ya. Biyen jare tau dadi pengusaha apa? Ular jati kuwi. Wah, aja ngomong ular jati. Saiki usum lho kene. Ayo mengko. Usum trong ular jati. Wah, tenan. Lah sek tek
tekan 150.000 lho Pak Nek. Ya. Anggure sampean tenan gelem golek ngono kuwi terus didol mboten kok ten wilayah Gunung Kidul ten Surabaya napa ten pundi ono Sumatera. Monggo sing ado. Sing ado sisan endi? Oh iya no. Ha nek kene 150 utawa 200 tekan Sumatera iso 750. Oh, aku wis tau ning ora usah diceritake kuwirangan. Lah kok kuwirangan piye to? Lah kulak nek kene 3 kental, monggo ya nyilih kono 3 juta aku. Nggo modal. Ayo tak go ning Sumatera tekan kono dadi kupu kabeh kan ngopo. Isik lucu, isik lucu, isik lucu. Terus sampean apa-apa? Loro ning omah kae to mergo cekor kuwi. Nggih. Ha kok tuku obat kok dadak delik-delik iki ngopo? Oh, nek niku bojo kula niki sing kebangetan ditresnani ra gelem. Ah mergane tak tinggal tuku obat lek teko kewengen muring-muring. Tuku obat mangkat jam 7 esuk nganti jam 8 bengi iki ngopo? Selak penyakitku tekan ngendhas. Mone meng loro jempol sikil lho, nganti tekan ngendhas. Munggah cepet banget. Lah kowe ngopo? Aku tukokno obat tidur lah, tak tukokke tenan to ning warung. Lha kok mlaku ya nggon sepi-sepi no. Lah kok men tuku obat tidur kok darak ning nggon sepi-sepi? Lah aku nek kebrebeken obate tangi. Ora mandi dadi obat bangun no. Kok obat tidur. Obat tidur. Eh dasare nyun ngapunten arep ngakune pinter niku isih rada bodho sithik kok niki. Ngopo? Oh tak kon tuku pulsa ya sedina nutuk. Lele. Kuwi ya kuwi ora kena digugu omonganmu ya, Nak. Kok ora kena piye to? Pak, saiki zamane jaman penipuan. Heeh. Aja ngenehi nomor sembarang wong. Iya. Aku tok kon tuku pulsa to. Duit 100 tak ulungke bakule nang pulsa kuwi. Terus. Eh, lah kok bakule pulsa iki takon nomere pinten, Pak? Bocah arep ngapusi aku ya aku. Terus piye? Kok keke sapa nomere sapa? Iki nomere kancaku dadi kapusan men kancaku. Kowe iki jenenge sampeyan. Iki jenenge iki wong nek SDM-e rendah. SDM-e nun sewu kasane wong goblok nek ora gelem ngaku goblok. Lho. Sampeyan iki saiki iki jamane jaman penipuan sampeyan sing cerdas sithik. Waduh. Nek takoni nomor wong ya aja sembarang wong dinehi nomor. Lah miwi ngatasi dodol pulsa kok takon nomorku. Kira mi ngarep ngapusi to. Ayo tak nehi nomere kancaku. Lah ke akhire kuwi kira ya pulsane nyemplung gone kancamu kuwi no. Oh ya ora iso wong iki mbayar nggon kuwi kok. Lah nek kudune nek tuku pulsa iki ya sing ditukokke iki aku apa sampean iki nomere kuwi sing diulungke. Kowe iki lambemu ora kena digugu wong lanang sih. Oh, malah nglambek-nglambekke bojo. Aja ngeneh nomor sembarang wong. Ya ora apa-apa wong pancen kok sampean iki jiwa sosial seneng tetulung kok. Oh, iya. Duit 100 ilang ya wis. Meh ora apa-apa. Pulsane mlebu ora kowe? Lah nggih mboten mlebu wong tekan mriki niku. Kowe ora mlebu pulsa. Ora. Oh, besok gampang kok. Dasare niki seneng tetulung dadi mung duit 100 ae lek ra apa-apa. Goblok kok ngakoni lho. Ya kleru aku nek bakul kleru terane tuku pulsa nek takoni sing bakul pulsa ya ngaku nomere. Ngaku nomere kok. Rumah saku arep ngapusi tak nek nomere kancaku lho kene tekan muring-muring omah rung. Pulsane urung mlebu. Ha mung perkara pulsae kok padu lho. Mbok ora usah dienggo padu. Padu aja meneh masalah kuwi. Biyen jane sampean lek ketemu Mbak Suwi ketemu di to. Lho. Niki mentong kecedak, mentong kecedak. Oh iya, mengko sejarah kok ya. Wis sejarah iki bleble tak mangkene tenan iki. Iki wis sejarah tenan. Aku mi entuk suhi iki jane meng kedanan jemurane memeane. Memeane suhi. Aku lewat ngono wis Senin wis suhi ngumbah rok. Waduh. Rok wis suhi gedene semono. Endah rite aku. Apa ngritwe kok dadi? Wis Selasa aku lewat ono ngumbah klambi dhuwuran. Heeh. Oh kena angin kuwet-kuwet. Waduh. Lengene wis semono. Iki ora repot limbeneke. Ayo terus Rebo aku lewat ngono iki ngumbah kacamata jaran andungan. Kacamata jaran ya? Iki lho. Apa-apa? Ra kaya kok. Kok sing cetha to? BH. Ah, dikombah. Kuanginan kurun. Kurun. Lah kok endah apa ne? Dibon ning arep kupuk. Ya tak jupuk. Iki ora mungkin didendro wong ora ana isine. Aku ya. Lah kok ora ana isine? Lah ora tok engkut to. Kodong. Tak sampirke kuanginan meneh ngawe aku. Kacamata jaran ndengane semono gedine. Ndak endo matane ya. Ndak kusire. Ngawur. Wah, iki kabeh wis dikumbahi. Wes aku jemuah kok. Kok suhin ki ora umbah-umbah. Apa kae cok ora dikumbah kok ya. Kae ndi? Ora sing tok enteni apa? Jarik. Aku ora jadian.
Aku ora jarikane Mbak Cange, saestu niku. Ora tau jarikan kok sik tau. Entonteni mesti beda kuwi. Beda. Kok ngerti sampean? Ya sampean berarti tekan kono pikirane nek aku ora malahan. Lah wong sampean bareng delok kumbahan kuwi aku mesti delok kok ya. Oh, sing mbetet dikumbah napa? Hah? Sing mbetet dikumbah. Ayo mangeling-eling. Kacu apa ya? Nah, iki lahire ro batine ra cocok kuwi. Macam mek kacu ra kumbah kok diurus. Nggih. Sampe gunung wis iki mau. Sampun. Sampun. Saiki kembang rawe Mbak Agnes. Iya. Agnes, ayo nduk cahyu kene. Mundur suwin. Mbok yo sing ngalon. Kene nduk. Kaya mau lho Dek arep mangkat rene iki aku tiba wae mbok tulungi. Arep benake jare, entak benake nduk, aku iki wong tuwa seneng tetulung. Kene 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 Wong Ayu. Ampun aku mlotrok ora tau kok njukke kok iso-iso. Sing isor niki Mbah Mang. Oh ya sori nek sing isor ndak pangan rayap. Jare nganti pangan rayap. Wah bocah ki nglangkai gedhang tadi bengkong gedhange lho. Lah ket mau nggih, mosok ya kur dilangkai tadi bengkong. Mana kenceng lho dilangkai nek kok dadi bengkong ngopi sok. Aku jenenge gedhang nyalai kodrat. Oh gedhang sok gawe wirang aku iki. Aku kuwirangan mergo gedhang wis tau. Lah ngopo? Mergane. Lah kuwi tanggapan nang kono lho, beduyu kono. Uduan terus aku ngeyup nang omahe Pak Dukuh apa sapa ya ngandinge kono. Ngarepane gedhuang muatono tak pek ora nang wong mangan. Barang wis entek kira-kira setengah lirang sing duwe teko. Terus aku nembung, anu Bu, kula ngepek gedhang iki lewat suran mboten apa-apa, Pak. Wong niku mencok dipangani kethek. Eh kethek ya menang kirim lengan gedhang aku. Wes tundur yo tintak kowe kok. Angger. Ayo nduk Tayu iki kembang rawe. Waduh. Pripun Mbah Waluyo? Alhamdulillah isih iso obah, iso mamah, duit ya isih genah nduk Tayu. Heeh. Oke. Iya lek arep omong iki. Pripun to omong iki? Omong iki kena ning tangane ora sah srawean niku. Lah tenan cedak kene pokoknya kelih cagak. Kalih putu kok nggih. Oh putu ambyan sing ndulang aku, sing gendong aku, sing ngedusi aku. Lah saiki arep tak dusi angel ora lho ila bos saiki. Enjang kula genti, kula tak dusi. Oh iya, moko aku nek ngosoki telaten lho jane ning ya ora gelem kaya sampean. Tondo tondo bektine ro wong tuwa sok ya kowe genti ngedusi Mbah Walu ya. Sampean ki genti ora? Apa? Jaman cilik anek Agnes rak sampean sing tukang ngedusi. Heeh. Ah terus Agnes ki matur karo sampean, ampun kuwatir Mbah, sesuk kula genti sing ajeng ngedusi sampean. Matur nuwun ora apa-apa nek gelem ora wong kabeh iku aja salah didusi ora sah mukir tak ngopo apa dibuti kowe iki maneh. Ngono ki mari kersane pangeran, ono sing ora didusi ya. Neng. Nek bacot kali klelep itu kenapa didus? Ya, nggih, mau bawa menika. Iya, Nduk Cahyu. Wah, jeneng. Deheme wempuk. Ayo. Iki kalih watuk e. Oh, dobel. Ya anggere dobel nek min dehem karo watuk wiso ning pinter kaya ngapa nek kon bareng kerot karo klakepan iki ora iso, Nduk. Apa Nak geter. Kok malah sare lho. Sare apa wong tetengok ngono lho. Nek sare tak gledhak ngono. Ngantuk-antuk ra sare. Oh iya. Ngawur, anu ngawur. Ayo. Nggih, eling-eling. Malah banyu masan. Ngeling-eling. Oh, tak kira eling-eling banyu masan. Mamanisme. Ora yo ganggu to senengane. Lah kok nek pas mangap kebon laron kok piye kok aneh. Lah aku ya tak urus sisan, lah nek iki rak yo mah. Tak kebuti nduk men kulen. Padha ke opo lho. Hangu jiwa suara kok iso kok ngono ki resepe apa ya Mas? Ya aja mangan sing mambu lengo. Apa kuwi? Ya ancor kompor. Pitromak. Ki ora kok
gorengan ngono lho mambu lengo. Ah, ujug apa gorengan watuk tambahane apa-apa ora mari ngombe obat apa ora mari ngombe obat mercon aku ngono men. Sengak dasare omongane Pak Demu iki. Men. Mangkel kok. Hageweru cipe neno umpama munduta rukmi jenenge setia kawan ini ngoten niku. Aku kan mangan larone kono ngombe wedange maksud. Niki mantoke mawon wis wis kebak. Menyemros kae. Nyemros ki apa? Ha wulune metu kabeh kocang kira kok nyemros. Istilahnya nyemros to. Ha engke. Sak aku nek loro taun mbuh nyemros. Mbon mang muni nyemros sak sae ora diseneni wong. Ngunek-ngunek ke uang kok li nyemras, lah itu seneni uang. Temah kunjing temah kunjing anggen jong ning paku lingan ya mangga Mbah Walu ya dikancani Mbah. Yo ya nduk Cahyo aku cok ngancani kok nduk. Sesuk ya engko nek perlu kowe rasah bali nang Yojo kowe tur ngene iki Pak Dhe wae. Nganti kaya ndek omah. Wah nang omah ki omah kowe dhuwur diaspal ngisore dicor. Lah apa kuwi? Jembatan. Mah ra kedanan nggih. Malah ngopo-ngopo ra ngalih. Masak nang kono. Ya. Rasanya
banjur ngomong, banjur ngomong mas, aku tresno macam-macam bentuk. Macam-macam bentuk iki maksude piye? Sing nek aku malah dingenek iku malah duk-duk swara. Sego gudeg ana ing pasar. Yalah wong sampean malah mapan ngono kok. Iya. Rupane aku arep ning kene ketoke merem kae iki melek. Oh, tak kira ya dasare ngono. Ajarene sampean iku Mbah Walio tau omong karo sampean. Mbah kowe iki nek ngibing karo sinden-sinden kae ora penak apa ora ora peke urung Mbak Suwin po. Kae iki nek saya wengi mripate lamur. Dadi aku rabun ngono. Suhi niku ya nun sewu ora elek-elek bojone ning kenyatan ya rada blaruk ning tur rada budek. Blabur apa blaruk? Anu blaruk niku blaruk-blaruk ngonten lho ngono. Blawur ngono. Bahasane iki blabur kok blaruk.
ben tak ganti ra apa-apa. Kancen penyakitku ki rombongan. Iya, niku nek ana wong dundang, lha niku lek wingi wonten wong nyumet mercon duwen ana wong sing debati apa to traktik iki. Budek niku. Budek berarti. Budek. Ning anggere nang klumping ngono, madang to kuwi. Ngono kru. Umun lho ngene kok sasiji ning. Ampun dibalui Mbak Cangik lah sewengi nutung kok gur ngelek-elek aku niku. Iki gur ngomongke kahanan lho nduk. Ora ngomongke kok terus-terusan. Kene ganti kene men ra kowe nek ngono terus ndak jalani. Ah, ngene wae. Yo. Nang nyedak karo anu Mas Dalang. Sing apik no. Monggo dajeng garwanipun Kakang. Kula turi caket kalian Mas Eno. Salim. Salim. Ini mikir yang nganggo mikunya. Apa beda? Beda, kulo cemucuke plastik iki wesi. Iye, kulo menika nyuwun barokah. Nggih, Mbak Suhin. Kados pundi kabaripun? Pengestunipun sae. Aduh, jan alhamdulillah lancar laris. Nggih, mugi kaparingan kesehatan. Amin, amin. Wah, jan remenake panjenengan menika. Iya, kulo nggih gumun kalih awak kulo piyambak. Mentek punam dina kur diureng-ureng kalih bojo kula. Eh, mbok-mbok nek kira-kira mang tari sisan mawon, mang tanting bojo sampeyan niku wis jelek melu kula malah tentrem. Tenan opo pripun? Estu. Nek kepengin ngrambanke godhong gedhaglek kambe dina yo karepmu. Lah kok godhong gedhaglek rambanke piye to sampeyan iki? Jare wis jelek karo aku. Yo jelek wae. Nek sampeyan jelek, aku kon nanting terus sampeyan aku kon melu nggone Pak Seno utawa nggone Mbak Cangik. Hooh. Acarane njaluk pegat. Heeh. Walu yo elek tanpa rupa ning lanang, Nduk. Wah. Harga diri tak jogo, Nduk. Tenan. Oh, kowe njaluk pegat saiki sesuk-esuk tak pegat. Aja kuwatir. Aku megat kowe entuk sing luwih ayu tak baleni kowe, Nduk. Piye to, Pi? Ora piye-piye, balen wae lah ngapa sing pegatan. Ngono ya rasa pegatan. Ndek bojo kowe iki seneng ora elok-elok kok malah kok. Ah senenge gak ngenti. Ya ora, ora nggon-ngonan kabeh seneng kok lemu aneh. Mosok men seneng kok men sanggon ngono. Ora lah mau versi yo sih. Lah kuwi utel gonamu karo gonaku kuwi. Nggih. Nggih. Niku Mbah Rawe kali Cape Gunung Sambung. Nggih, sakmenika pamundutan saking Simoban nika. Nggih. Yo. Ki wonten Mas Mijan bengkel, Mas Sigit Prasmanan, Mas Giyanto Pawang. Wah, iya ki. Tembang Grajakan sing disuwun Mbak Ayu. Iya, Mbak Ayu. Iya, Mbak Ayu. Eh, ditulungi ora, Yu? Ditulungi ora. Tulungi no. Yo carike megar ki lho. Wah, iya mergane angin. Ya alon-alon ya Mbah ya. Iya, Nduk. Jari lho megar lho Mbah, piye ya? Kon ngingkupne piye? Hah? Kon ngingkupne. Carane? Ora ndek cara aku. Aduh. Ayo wong ditakoni carane kok ora ndek. Sampeyan iki dibusu ana pinter kok gur menake jare we ra iso. Pernake jare iki piye? Nek ayo dipernake. Ayo dipernake. Ngene carane tak marep rene. Lah ngopo kok aku nomen ra ngerti no carane. Lah ben ra ngerti sapa? Oh lho yang wis gek wedi benake dhewe. Lho, digawake penthong. Oh. Lho. Ora kuwi malah arep go menthong awake dhewe judhek kok kuwi dadi. Nggih, wonten dawuh. Iya. Pamundutan Grajakan. Nggih. Saking Mas saking Simoban. Saking Candirejo Baru, Candirejo Baru Prambanan. Nggih. Yo. Nggih. Anggep bawa mboten. Nganggo. So, I run.
dikancani kok njur tengok-tengok udut kaya wis rampung masalah. Entek gawake kene lho. Nek kerajaan iki lak tugase Ayu. Lah kon ngatur yo. Ya aku dikancani joget. Ha. Ya Ayu nek kowe meksa ya tak rendangi ra. Aku iki nek ora dipaksa. Aja ngono kowe aja kepaksa. Ya, kowe yo ngatekin dadi wong loro men kaya gendul. Ora, aku tak nyawang wae. Kok gendul ta? Nek gendul ora ning sing turu ngatek kabeh. Ayo nduk. Mangga, ya.
Hati hatimu. Larone ndi larone? Talek. Kurang ajar. Wani. Apa kok kurang ajar? Ora rata sak awak laron siji we. Rata sak awak piye to? Larone suhi men klebon larone gayane ngono. Biasane klebon kupu ora apa-apa kok. Laron kowe bingung. Nggih. Wis mati ya. Mati. Heeh. Nek ngono wae wis ora ya gosong. Kok gosong iki? Kok malah gosong iki piye? Panas awake to nggih. Tinggal ya ora nggih matur suwun Bapak Luya. Bajange nyuwun ngapunten ingkang bagan nggihipun Pak Wahyu. Wahyu. Jumbo ingkang ginayuh sembote ingkang den sedya rayu Kang Kestu. Amin. Donga pamuji matur sembah nuwun tembok ten celoneh rasa kapak nek napa panimbali menih. Nggih. Matur nuwun. Monggo kula sembah. Nggih sembah nuwun Bapak Luya. Ya ya mak tak dherekke. Tang samar pamoreng sokma. Sinuk maya winayo inga sepi sumim penteleng ing kalbu pambukaning warana tanen saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbena sumusup ing rasa jati Om Om ora kaya pelajaring Raden Brajamusti Wasangkala Bendana Pandhatata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana Samirana lan Parayang Wisikan Magulingan Lima Ong Kala Bendana Piye Kak Wangune pancen wis minger kiblate Kakang Brajadenta kebukten panjenengane wis ora iso dikandhani wis wegah nampa warah nampik pitutur becik merga saka rawe Begawan Durna kelawan pati sengguni mbok menawa ana sambung rapete kelawan Kakang Brajadenta ning mirang kampo jinggo kepengin ngogak-ogak kelawan lenggahing anakku Gathutkaca wis ora iso jajak ditakokke pencet merga kowe karo aku iki apal watake Kakang Brajadenta Kakang Brajadenta iki arepa buta, ning dheweke iki nggepi jiwa kasatriyan. Iya. Ning kok kaya ora saged dagang iki kok dadi wanik mari kali Kakang Brajadenta. Mesthi nek sambung rapete karo Begawan Durna karo Pati Sekuti ning ya tak jaluk aja suudut. Iya. Sing wigati ditelusur, diteliti dhisik ya, Kang. Iya. Syukur bagi ana mulung pegali Kakang Brajadenta tumuli eling Purwajuk Sina. Iwa dene ora elek kowe karo aku wajibe wing matur karo Kakang Mbok Ayu Ayibi. Nek nelakone Kakang Brajadenta kaya sing wis Kakang Brajadenta mesti weru ya nek kedaton utawa ing kasatriyan utawa kadibace gragati dulu. Iya. Aja duwe rasa sengit ya Kang, tak jaluk aja duwe rasa pembungsuan. Nek Kakang Brajadenta tekan kene mengko kowe dijog sarana apik-apik ya rembugan sing apik-apik sing becik-becik. Iya.
Kowe konek kati iki kok dadi cokrah antarané kowe karo Kakak Brajajeta. Wong sing ora seneng, wong sing ora demen karo ruguning para putra Pringgajani mesti jo keplok-keplok, mesti jo culak-culak. Yo. Ngono wae weliku ya, Kang. Yo, kala bendono. Najan kowe iki nomor 6. Nanging kowe bisa mikir kaya wong tuwa. Ah iya wis. Brajo Musri. Adiku di adiku cah bagus. Mandek kondisi pun Kakang jaluk ngapura Brajo Musri. Aku wingi ya, Kang. Iya, iya. Brajo Musri, Kakang Brajo Dento, ya. Nungko kalawan lakuku, monggo sekawit Kakang wis nundung kalawan aku supaya lunga saka kadipaten ing glagah tinul. Lah kok dadi Kakang nusul sarta nungko sing dadi lakuku eneng wigati apa, Kang? Ingkang sepisan aku ngaturake sepiro gel kelobotaning pun Kakang aku njaluk ngapura ya, Yayi. Dene pun Kakang wis tumindak kasar kelawan Si Adi, luwe-luwe pun Kakang wani nundung Si Adi saka ing glagah tinulu. Ora dadi apa Kakang, pancen mbok menawa nalika ana ing kadipaten Kakang kaprawasa marang mubal babaling hawa nepsu wekasan supe kelawan Purwa Duksina. Brajo Musti, Kakang Brajo Dento piye? Kejaba saka kuwi Yayi. Nggonipun Kakang nungko kelawan Si Adi Sayekti mung bakal jumbuhake kelawan lakone Brajo Dento lan Brajo Musti. Ngertia lamun wiwit lahir saka guwa garbaning Kanjeng Ibu, Si Adi lan pun Kakang kuwi dilairake dampit utawa kembar. Ya mung pun Kakang ingkang tinemu tuwa. Iya, iya Kakang. Aku ngerti. Wiwit bocah Si Adi srawung karo pun Kakang ora genggang sarikma. Bebasan bungah susah bejo cilaka dirasake wong loro. Pancen bener ngendikaning Kakang. Mulya ento nganti dina iki pun Kakang karo Si Adi pisah. Mung perkara nggone pun Kakang gegeki lawan pepinginan Si Adi yo duwe. Jati diri nggone nemtokake lawan uripmu. Apa ora saru dinulu? Apa ora dadi paya aning wong sak negara ing Pringgondani. Ing ngatasé Brajo Dento karo Brajo Musti kuwi paribasan ora iso dipisahake. Nanging teko dina iki padha regejegan ora prayoga diperisani dening piyai akeh. Mesthine pancen kaya ngono lah kang mongko saka kuwi supaya aja nganti dadi regejegan antaraning Si Adi lan pun Kakang wiwit dina iki ayo Yayi tak jak urip. Ana ing glagah tinulu Si Adi manunggal kawan pun Kakang. Yen perkara nggone pun si Kakang bakal nganti lawan Adi Mulanang iki supaya urip ana ing glagah tinulu. Aku mung nderek sarta ngestu padha kelawan dawing Kakang Brajo Dento. Nanging luwih dhisik Kakang tak suwun nurutana kekarepaning Brajo Musti. Kekarepan sing piye? Kekarepan nggonku diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi supaya mboyong marang Brajo Dento marang negara ing Pringgondani. Ya kuwi ndombani jumenengane anakmu si Gatut Kaca. Bosik aja ngrembug perkara Gatut Kaca. Sisihno Gatut Kaca saka rembugane awake dhewe iki. Isih kudu tak rembug apa aku diutus Kakang Mbok Ayu Arimbi
ingkang magepokan kelawan anakku si Gatutkaca ngene bakal enggak damparing pringgondani. Ora sadadak mikir Gatutkaca nanging mikir rukuning Brajo Dentul lan Brajo Musti. Kakang, yen nganti aku sowan utawa aku mapan ning Glagah tinulu sawetara wektu, aku bakal nampa dukaning Kakang Mbok Ayu Arimbi utusan kelawan aku supaya mboyong Kakang Brajo Dentul dina iki uga. Selak dadi pengantu antuning para raja Nerpati ngopo dhek pengen nekseni jumenengane si Gatutkaca. Mula perkara Ndrawina suka-suka marisuka ning Glagah tinulu mengko bisa diitung tembe mburi sarta dilakoni sakwise lelakon iki kasembadan. Mula yen Kakang kepengin nganti adi mulanang ning Glagah tinulu luwih dhisik Kakang ayu tak kandhi ndadherake sowan ana ing pringgondani ingkang wigatine nekseni jumenengane si Gatutkaca. Yen aku ora gelem, aku ya ora bakal kers gelem yen to didhawuhi supaya sowan ning Glagah tinulu. Merga penemunipun si Kakang lawan aku wis beda. Penemuku aku mung kepengin banget wong pringgondani kawula ya aja nganti kaya dene sapu ingkang ilang suwe. Kawula pringgondani aja pating slebar ora karo-karuan merga ora duwe panutan, ora duwe nalindra. Mula wektu dina iki wis diantu-antu dening para kawula sak negoring pringgondani. Yen to kawula pringgondani bakal duwe sesembahan ya kuwi anakku lanang si Gatutkaca. Ingkang besok bakal gawe tentrem sarta meranata sagung kawula dasih negari ing pringgondani Kakang. Dadi yen ngono kuwi wegah ndak kanthi ning Glagah tinulu. Aku ora bakal wegah ning yen pakaryaning Brajo Musti wis paripurna, ora usah dadak kakehan bebangal. Ora usah dadak kakehan pawadan. Gunmu nyauri apa kang dadi pandangoning pun Kakang kuwi ming saguh apa ora saguh yen perkaraku wis rampung saguh sowan ing Glagah tinulu yen Kakang wis sowan ing pringgondani. Yen aku ora sowan ing pringgondani tegese aku ya ora bakal nyawiji lawan Kakang ana ing Glagah tinulu Kakang Brajo Dentul. Jaja muntap lir kentap duka yayasinipe netra kocak ngondarandir oh panjen wis wegah napa warah nampik pitutur becik kowe gegege apa sing dadi kekarepanmu yen ngono panjen wis ora ana dalan kanggo nyawijekake antaraning Brajo Dentul lan Brajo Musti. Kakang sing gedhe pangapuramu malah saka penemuku yen Kakang kersa rawuh nang pringgondani lelakon iki ora bakal kelakon. Ora sudi aku ora sowan ning pringgondani. Aku gelem sowan ning pringgondani lamun Gatutkaca kudu mudhun saka dampar. Yen Gatutkaca ora mudhun saka dampar sarta Kakang Mbok Ayu Arimbi ora njugarake jumenengake anake lanang Gatutkaca. Taunono Windanana ora bakal caket ana negoring pringgondani yen perlu. Selawase urip watone isih cetha pocapanku isih padhang paningalku. Aku bakal dadi wong sing tansah ganggu gawe jumenengane anakku si Gatutkaca Brajo Musti. Aku wis bedhek tembunge alus. Penak ana ing ati nanging tundhone Kakang arep mblithuk kelawan aku. Supaya aku tetep nyawiji karo Kakang Brajo Dentul lan manunggal ngene bakal njudhak lenggahe anakku Gatutkaca. Sing gedhe pangapuramu Kakang. Yen to Kakang duwe sifat keng kaya mangkono paripaksa aku ora bisa melu-melu. Kuwi perkaramu. Ning aku mung bakal matur karo Kakang Mbok Ayu Arimbi apa ingkang mbok lakoni mau sakmutuhe bakal tak aturake marang Mbak Yuku. Perkara iki mung Mbak Yuku ingkang menang nemtokake. Munggo kepiye mengko Kakang Brajo Dentul ya kana lapara karo Mbak Yumu kana. Kala saiki kowe baliya. Kowe kandha karo Mbak Yumu kana. Kana Mbak Yumu sing wadon sing wani ngrekasake dulur-dulure nom. Dilatono tungkae Arimbi.
Kau nono windo nono jen pancen bayuku isa tetep jemenengake si Gatut Kaca. Abro jodento ora bakal caket kelawan Mbak Yuku Dewiyoku, Mbak Yu Arimbi, Kakang ojo ngendika ngono, rasah elek-elek kalau wong gerak. Iki brojo dento kuwi brojo mesti ya wis yen pancen kaya mengkono. Ndak aturi ngrasakake uripe Kakang dhewe aku tak bali eneng negoring Pringgondani. Kabeh bakal tak aturake marang Kakang Mbok Ayu Arimbi, Kakang. Kok dadi kowe nyaut aku mbok larak kaya wong pesakitan. Niatmu piye Kakang Brajadana? Panjen wis wegah dikandhani. Wis ora ana tabeting sedulur Brajadana karo Brajamusti. Kowe mati bakal lulus panjang aku. Yen kowe isih urip ora bakal kelakon aku lenggah dampar ke Prabu ning Pringgondani. Woi, salin bubuk adi. Takon karo kowe, Kak. Oleh-oleh apa? Aku tak takon karo sampeyan entuk-entukane apa? Kowe diprisani karo para kawula nek Brajadana karo Brajamusti iki wong digdaya, wong sekti, wong apa? Aku diwarai. Niatku arep bali marang Pringgondani dilarak. Dijambak nganti tiba klumah. Tuman nek ora tak waneni Kakang Brajadana. Benjir. Kakang Brajamusti iki ora bakal wedi karo sapa wae, kae kabeh wis padha weruh. Yo. Iki apa sampeyan ora mikir? Mikir apa? Wong sing ora seneng karo sampeyan karo Kakang Brajadana, luwe-luwe sing ora seneng rukune para putra Pringgondani. Nek ketira lakon kaya ngene iki aja surak-surak, aja sedek-sedek, aja keplok-keplok. Mergo wis kasembadan nyedhu turasing Prabu Trembaka. Ning Kakang Brajadana bebayan itu meraping Pringgondani. Dudu kewajibanmu. Dudu kewajibanmu, Kak. Sing duwe kewajiban mukum karo Kakang Brajadana iki Kakang Mbok Ayu Aibi mergo Pringgondani wis dipasrahke Kakang Mbok Ayu Aibi. Sopo? Aibi. Kuwi sampeyan ora diwetang mutusi men kaya iki. Iya. Terus aku kudu piye? Bayi. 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 Kondur. Kondur ya. Matur karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Dadak aja cocok kandhake kuntul, kuntul aja cocok kandhake dadal. Kuntul cocok kandhake kuntul, dadal cocok kandhake dadal. Apa kasunyatane, Kang? Iya. Raja wedi kakelan. Mbeko pangkuman bakal cumi bawa Kakang Brajadana saka Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi luwe adil, Kang. Bali, bali wae. Oh.
Sinarino panalinga dalur majaring ratri linenggak jangkani roka pisanan aneng perang broto yuto ing kokoyane senenge ora jamak-jamak Kakang Duno. Pancen seneng Duno. Niki kelakon penjaga kula. Nggih. Napa sing dadi atur kula sampeyan anak Mas Brajadenta pun dilakoni. Nggih. Kadang kula Yai Braja Musti wangkal bapa menemban. Oh, pancen basa mesti ora kena dikandani tenan. Bocah ora kena dikandani mau dicak ape-ape supaya manunggalane glagaten lho kok emon lho. Sing digoleki iki apa cobi? Inggih. Mangkane nyatanipun piyambakipun ndherek kantenan mukti menawi ndherek ing Bayu ngenipun pun Bayu Arimbi. Inggih. Ngantos dados perang panca bakah. Alok Bitutama Benda Walapati. Inggih. Mbok Satama nika ken meneng sik. Durung wancine guyu kok wis guyu. Satama nembe bungah Dik Pati. Oh. Inggih. Lajeng keparengipun dipun tututi dioyak paribasanipun nyabrang kali wis tekan tengah maju ya terus mundur ya terus mula apike ndodok panjen nggo hiburan Dik Pati nggih inggih bapa menemban ngestoaken dawuh lah ra ngaten sapa-sapa sing arep melu-melu karo mbelani Brasama dikatutke dosane inggih. Nek perlu Pendhawa, Pendhawa melu-melu karo Brajamusti katutke dosane. Panjenengan niku mboten bali kasor menawi para Pandhawa. Panjenengan mboten bali kalah menawi kalian para Pandhawa. Nek Namas Brajamusti menika anu Brajadenta menika kepareng ginaken kekiyatan aji jaya kaisen guna kasantikan. Pendhawa mesti luluh. Luluh niku. Lagune Dewa 19. Luluh. Wong tua kok ya ngerti lagu barang. Mangga, dipun tunggu, menawi panjenengan boten prisa dalane kula duduhi. Liwat kene, belok kiri, lurus wae. Niku ya cakepan lagu bocah kodan. Ya penembang drum niku ya pintere ra jawab. Pun aman-aman berarti. Nggih. Doyak-doyak nek boten doyak mbebayani. Kok mbebayani? Braja mesti tekan Ngamarta matur kali Pandhawa. Monggo teng riku wonten Sencaki. Sencaki nyekel glugu, nggih ta? Nggih. Antar jaga wis sekop. Nggih. Ning ana Mas Brajadenta menika menawi kepareng suwan wonten negari ing Pringgondani tumuli ngamuk. Tentu kemawon boten wonten ingkang mantun saking saking dalem Mas Brajadenta menika. Nggih. Bidal jeneng menika nggih. Nggih. Ih, para Pandhawa. Nah, para Pandhawa disumbari, disumbari. Yen panjen ora gelem njugarake nggone njumenengake Gatutkaca sungsang bawana bali Pringgondani. Bawana bali. Balik kanan. Mbun toh, ah. Wong kok senengane kaya ngono. Bidal, Nggih. Monggo menemban. Kula ngetutaken saking wingking. Oh, nggih. Lampah dedemitan sampun ngantos kawis terus menawi kula menika ndombani dhateng kersanipun Nak Mas Brajadenta. Oh, nggih, ngestoaken dawuh. Mambang pantep pasulang upamaneka Om
Nang sorom sorot etan badang om om putuku arimbi wonten paring dawuh eyang Werkudara Mbah Suwapati kakekku nganti cumengklungen gone padha ngrantu marang suwaning si Broco Denta. Nalika semana putuku si Arimbi utusan nglawan kadhangi taruna ya kuwi si Broco Musti supaya sumusul marang si Broco Denta iwadene nganti tekan titi mangsa kala iki lha kok kaya ora ngono tandha-tandha si Broco Musti sowan nglarapake lawan si Broco Denta. Mongko wis akeh para raja Nerpati para nalindra para satriya brahmana ingkang padha kepengin nekseni jumenengane putuku si Gatotkaca. Piye, putu? Miturut panemuning putuku ing Jodipati kepiye? Aja takon aku. Iki dudu perkarane Werkudara. Yen perkara Arimbi arep jumenengake si Gatotkaca, kuwi perkarane Arimbi. Mengko ndak dikira aku melu-melu perkaraning kulawarga kadang brojo. Mongso boro ngondang wae karo Arimbi. Arimbi wonten timbalane ngadhawuh kepiye? Monggo panemuning putuku si Arimbi kepiye? Inggih. Menawi tetila mekaten Kanjeng Eyang gandheng sampun kathah para nalindra ingkang sami rawuh. Jernyatanipun wahyaning mangsa kala sampun andhatengi lan titi mangsa sampun nekani. Dinten sak mangke monggo Eyang kula aturi misuda dhateng anak kula pun pringgo ndani Gatotkaca. Gusti yen perkara nggone misuda mengko gampang nanging yen ta ana muga-muganing kadangmu apa ora jeneng ngriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan tekesipun Eyang bakal bubrah kanan pringgondani
menawi mangke wonten muga-muganipun kadang kula menika dados tanggel jawabipun nipun narimbi Kanjeng Eyang. Oh ngono. Inggih Kanjeng Eyang. Yo, yen pancen ngono pun yang mung kari manut. Yen to pancen kaya ngono ature Putu Kusi Arimbi, mula dina iki bakal ndak sengkake ngaluhur. Ya kuwi Putu Kusi Gatukaca lungguh dampar kemraboning pringgondani Arimbi. Miat langeneng kalanggiwan aglar pandan moncar ong tinonler kekonang surem sorot ditahan badang kasuran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing Ganden wayane wis mongko mongso kala wis nekani wis entuk pasarujukaning Putu Kusi Arimbi. Mula ora usah dadak walang ati. Tumuli Gatutkaca dandan ana busaning eyange ya kinalindring pringgondani Prabu Trembuka. Nunesaken dawuh patuko Kanjeng Eyang Gatutkaca sawi Kanjeng Ibu. Kere kata tiyang kang Gatutkaca tinon. Yang gadut kaca kinon mapakarga suta teka pira kresna parto maneger saktinira ing ujaran wangwang ing ingkang wayah sampun samapta ing kadisawiging diri Kanjeng Eyang Ladal la ora mantra-mantra atmajaning Putu Kusi Werkudara nanging prasasat kaya tumedhak ing Sang Prabu Trembuka ana ing negaring Pringgondani ya nggih yen to pancen kaya mengkono Puntadewa wonten timbalane ngadhawu Kresna iya wonten timbalane Yang lan kabeh wae Pak Raja Nerpati ngepodo angrawuhi sarta anglenggahi jumenengan ana ing negaring Pringgondani mugi andadosna ing kawuningan lan mugi sineksen dening para ndika sami ingkang anjenengi lenggah dinten sak mangke sampun tumapak ing damel nalindring wirata Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati misudo dateng wayah kula pun Gatutkaca lenggah dampar negaring Pringgondani jejuluk Prabu Anom Gatutkaca. Gatutkaca wonten timbalan Kanjeng Eyang kumrusak sak jawining kedhaton ing Pringgondani sayekti dududan sinemeni nanging kae swaraning para raja Nerpati padha nekseni marang lenggah muning negaring Pringgondani kasinggihan paduka Kanjeng Eyang ya mung kudu nggunakake tata peperintahan sama beda dana denda lire aja ambau kapine kang mangkono dadi sarana nggonira bakal tinresnanan dening sagung kawula dasih. Aja nadyan kuwi kula warga sanak kadang yen duwe kaluputan tumraping negara kudu pinatrapan denda ingkang sabobot lawan keluputane. Nanging nadyan to kuwi wong liyan kebrayan jalma utawa kawula negaring Pringgondani yen to labuh tumraping negara paringana ganjaran ingkang sakmurwat jumbuh lawan labetane. Nggih ngestuaken dawuh. Wah, Gatot wonten timbalan Kanjeng Rama. Nadyan kowe dadi ratu oleh negara Pringgondani kertu deling yen to kowe satriyaning Praja Ngamarta aja nganti wegah netepi marang darmaning jiwa kasatrianmu nuriki Kanjeng Eyang utawi Kanjeng Rama Kyai menapa ing dados dawuh paduka badhe kula sendikani syukur ngger pun kowe ing Ngamarta nderek mangayu bagya muga-muga lestari nggonmu ngasta bawat perintan Praja Pringgondani
sarta kuwat mangku sagung para kawula lan minangka pengayomaning kawula. Ih, Kanjeng Wu, nyuwun pangestu. Gatotkaca wonten timbalan. Mung sithik ature wakmu ing Durawati, kewareng paduka Kanjeng Prabu. Yen kanugrahan wis nekani, aja gila karo pacoban, tegese aja nyirik marang pacoban. Yen kanugrahan wis anyalira marang anakku lanang Pringgodani. Mongso kala ana pacoban kudu mbok rampungi lho, Ger. Dheniko ngestaken dawuh. Ya. Paman Brojo Musti inggih nggih. Meriem kolontoko munya mangambal-ambal ing antariksa kula etang antos kawan dosa. Kacina bilih jumenenganing Pringgondani sampun kelampahan. Paduka anak Prabu sampun dipun lenggahaken wonten ing dampar kula ingkang paman nderek mangayu bagya nggingkir. Yo Paman Brojo Musti. Nah ngopo to sababe sumengko nggon musuhan ana ing ngarsaning Gatotkaca. Muga ndadosna ing kawuningan kula dipunutus dening ingkang ibu Kakang Mbok Arimbi supados nglarapaken sawanipun Kakang Brajadanta inggih ingkang paman ing glagah tinulung. Namung muga ndadosna ing kawuningan dinten sak mangke ingkang paman merang kampu jingga madhek raman mboten nyarujuki anggen paduka lenggah dampar keprabon ing Pringgondani nggih. Kanjeng langit kelap-lapatun lerkin sanging risang mawe gandrung opo rambuti daya Brojo Musti mbebujuk kelawan kadang mutuwo sampun boten kirang-kirang Mbak Yu. Namun nyatanipun sampun wegah nampi warah nampi pitutur becik Gatotkaca anakku kae ulah tono sendiko ngestakaken dawuh. Lindo bumi kuncing kumaludhuk guntur ketup ding Paman Brajadanta kula ngaturaken bekti kula katur Paman Gatotkaca inggih. Oh ladal wis nganggo sandangan cara keprabon cetha yen to kowe wis dijumenengake ratu ana ing negaring Pringgondani kasinggihan mekaten. Apa rumangsamu ngono wis dijumenengake ratu mau metu dalan sing bener. Sayap dina ibumu ya kuwi Mbak Yuku Dewi Arimbi ngrebut marang panguasaning Brajadanta. Ngrebut kelawan negaraku, ngrebut kelawan derajat pangkatku. Mula sejatine aku ora nrimakake yen to Kakang Mbok Ayu Arimbi ya ibumu kepengin ngukup kamukten negaring Pringgondani. Waktu dina iki mula aku banjur madhek minangka dadi keraman ingkang wigati mung kepengin jejeke marang lajer pranatan kaprajan ingkang sejatine paman. Kula mboten nedya melik dhateng ke Prabu Negaring Pringgondani. Menawi jengandika paman keparang badhe nyuwun negari saha paduka kepengin dados nalindra wonten Negaring Pringgondani, kula caosaken tangan kula kekalih. Estu lahir batin, kula mboten badhe melik Negaring Pringgondani, kula caosaken tangan kula kekalih. Namung mugia kepareng wanira mawi tirtaning kesabaran sampun damel geger wonten ing Garing Pringgondani. Sik. Oh sik.
Kowe wis diwisuda. Ih, sampun. Jejermu wis dadi ratu Pringgondani. Pangestripun paman sampun mekaten. Yen ngono gelo atiku. Kenging menapa paduka gelo ing penggalih? Mergo aku duwe pengajap kawula Pringgondani kuwi diduwe dadi sarta duwe pengayom ingkang lahir batine sentosa. Ingkang lahir batine pancen sentosa lan iso dadi pengayomaning kawula sak negaring Pringgondani. Nanging jebul bareng aku ketemu karo Ratu Pringgondani sing anyar. Ora montro-montro ketemu karo Nalindra nanging ketemu karo wong wadon pepinjungan. Kowe ringkeh lahir batinmu. Kowe ora iso nampa kraman ingkang madeg ya kuwi pamanmu Dewi Brajadanta. Yen Ratu Pringgondani kaya ngono kahanane, besok kapan nggon kawulamu bakal tentrem bakal iso dadi pengayomaning kawula. Ngadeko jejeg minangka dadi ratu ing Pringgondani Gatotkaca. Yen pancen paman Brajadanta wis ora iso dikandhani nganggo tembung sing aris. Ayo, niatmu piye Ratu Pringgondani Prabu Anom Gatotkaca? Saguh nambak laku ning kraman Pringgondani. Ah, bagus le, bagus. Kaya ngono kuwi sing tak karepake. Ayo, sirnakno pamanmu ingkang bakal gawe geger Pringgondani aja mbancinde banciladane. Punten nggih. Kula mboten badhe angias dhateng kasektenipun Anggir Gatotkaca. Duwin kula mboten badhe wantun angilani dhateng kegiatanipun Anggir Gatotkaca. Nanging menawi paduka mengsah ingkang paman Brajadanta menika nadyan setahun mboten badhe saged unggul. Lirih kepiye? Mboten ajeng kula aturaken. Nanging menapa kula dipun keparengaken bebantu dhateng Jengandika Raden? Bantu carane piye? Kula badhe mancing asta paduka ingkang sisih tengen. Menawi wonten kalodhangan kula aturi ngepruk akan wonten mestakanipun ingkang paman Brajadanta. Kaya kaki paman Braja Musti. Dening Sang Gatotkaca nalika semanten nemut pitungkasipun ing Paman Brajamusti sigra wonten kalodhangan asta den keprokaken wonten ustakanipun Sang Brajadanta. Telas tulising Sang Brajadanta anyarengi sampya kalan Sang Brajamusti. Wah! Paman Brajamusti. Oh. Bu
Boten kinten babar pisan bilih paman Brojo Musti ngiklasaken sugengipun kinarya anambak dhateng lampahipun ngraman ingkang kasaliro dening paman Brojo Dento. Paman Brojo Musti kula boten saged mukti ancik-ancik dhateng kunarepanipun pepunden paman Brojo Musti. Anakku Ngger Gatotkaca, aja kaget. Papan iki wis ditimangsiani mangsa kala aku bali marang turasing Prabu Trembuku. Sejatine aku kuwi kedadian saka Aji Brojo Dento lan Brojo Musti ingkang paringake Prabu Pandhu lawan Prabu Trembuku. Mula wis dadi sumpah yen to baline Brojo Dento lan Brojo Musti kudu ana ing turasing Prabu Pandhu. Gatotkaca, aja mbok anggap aku kuwi ngraman negara ing Pringgondani. Ora ana ceceke ngrasaku aku sengit karo kowe. Lan ora nyarujuki negara Pringgondani mbok lungguhi. Nanging sayekti mung nyoba marang kekuatan lahir batinmu. Nggonmu bakal dadi pengayom negara ing Pringgondani jebul tinemune kabeh wis cocok kabeh pantes. Lan sira wis trep minangka dadi nalindring Pringgondani. Ger aku bali marang ragamu wujud Aji Brojo Dento lan Brojo Musti. Kabarmu Durna bapakku rene arep napa? Aku ping mlaku-mlaku kok karo kowe. Wah. Kundur menyang Sukolimo. Oh, ya engko sik nek metu keringete aku tak bali. Bali saiki. Oh, aja ngono Werkudara. Kundur saiki. Dangi jagat tuk mungup-mungup paning sapucak ing wukir marbak bangsa mirat teneng sorating surya mekolan gunung-gunung Paripurna Ndara. Iya. Monggo. Sami nyegawonaken salira. Apa? Ngasokaken salira. Gandeng sampun paripurna ingkang putra sampun dados Nalindra, muga-mugi dados Nalindra ingkang sae ngemartos dhateng para kawula. Iya, Semar. Purnaning gati sura sudra jaing kang rat. So, berasot kaping ulas Dharmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih. Menawi nempen tempat kula sakonco nyuwun pangapunten Ndara, padha-padha Kakang Semar. Thank you.
wong mati. Sinong mati cakap kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ambrakanggeng tawita denceng dencengan kong jagadewa batara bawan wonten dawuh nggih. Kula kinten menawi wonten parang muka ing ngandhateng negari Ngastina. Mboten panglik menika kados dene atmaja kula ing Traju Trisna. Inggih menika pun Setija Bhoma Narakasura ingkang kepareng sowan wonten negari Ngastina. Janur gunung kadingaren. Teka wayah Mastija rawuh wonten ing negari Ngastina tumuli timbalana. Menapa wigatosipun angger Narakasura menika nggir paman lenggah prayogi kula nok-nok ngestaken dawuh ana hanung anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nang kababaro dadi pakarti Setija padha kandhirarja sapraptamo ning ngarsaning pamanmu Ngastina Setija Bhoma Narakasura Nunamit pasang kaliman tapi tinebina ing loduni dumawaing tawang tuwang paman kebareng lo ngaturaken sembah sumengeming pangabektinipun ingkang putra ing Traju Trisna kunjuk sandhap pepodo paduka paman paman Prabu Ngastina ndak tampa kula ora liwat pangestu ning pun paman tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan prayogana nggon ngadhep ngarsaning pun paman Nonton iya, sampun boten kirang prayogi pisuanipun ingkang putra. Wonten kersanipun paman Ngastina, paman Prabu Duryudana. Wayah Mas Katuran Karaharjan rawuhipun, Eyang Patih Ploso Jenar. Winantuing suka Basuki sowan kula tebih saking Sambikala. Namung kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang Patih. Kula tampi nggir dipun sekecaken lenggahipun. Sampun boten kirang prayogi Eyang. Putu kula ngger wayah Mastija Bhoma Narakasura tansah pinenganing kawidadan sowanipun wonten ngesanipun ingkang paman ing Ngastina Eyang Perban Soko Lima niring sami kula sowan kula kepareng lunga ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang nggih nggih kula tampi dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun lenggah sampun boten kirang prayogi Eyang Setija padha kanirajo sapraptamu kula oh Prabu Ngawungga tansah pinaringaning kawidadan paman kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya nggih, ndak tampa. Pangestuning pamanmu ngawongga tampanana, kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Setija, kula wonten timbalan paman Prabu. Janur gunung kadingaren. Ana wigati apa dene sira sowan ana ngarsaning pun paman ing Ngastina. Yen pancen darbe wigati mara kaki matura. Ora usah dadak ngaku jigo lawan pekewuh Durgama Sangga Runggih. Ndak paringi kamardikan matura ingkang terwaca ning ngersaning paman ping Ngastina. Sampun dipun keparengaken matur paman, ya wis dak keparengake. Waduh, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Krana istunipun anggen kula ngabiyantu ngersa paduka paman menika nggadahi raos ajrih. Ewadene sasampunipun kula sowan wonten negari Ngastina, lan paman Prabu Ngastina sampun paring kamardikan. Anggen kula badhe ngungkap dhateng kejaten ning raos kula sak mangke dadosaken cumeplong raos sing manahipun ingkang putra pun Setija Bhoma Narakasura. Mara kagem matur nggir Atmaja Gusti Setija Bhoma Narakasura.
ingkang sekawit estunipun kula mboten badhe sowan dhateng Garing Astina, nanging sareng kula pitang-pitang wonten ing madyaning margi. Panginten kula mboten wonten alindra ingkang saged anampi dhateng panguneg-uneging raos kula. Kejawi namung Paman Ngastina, panguneg-uneg babagan apa mboten sanes kejawi namung wonten sambung rapetipun kaliyan inggih menika pun Kanjeng Rama Prabu Indrawati. Paman, kula nyuwun mapunten. Jagat menika sampun keberbeken dhateng umandhangipun ingkang putra ing Traju Trisna. Sedaya sampun sami priksa bilih kula menika atmajanipun nata ing Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna, inggih Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna. Menika sedaya sampun sami priksa. Nareng sareng kula pitang-pitang kula gelar tuwin kula gulung. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika kondhang atmajanipun Ratu Indrawati. Ning semunipun kula menika satunggiling anak ingkang dipun kuwalonaken dening Kanjeng Rama Indrawati. Kenging menapa kula saged matur ingkang mekaten, sampun marambah makaping-kaping kula menika nggadahi gegayuhan, sampun marambah makaping-kaping kula menika nggadahi panjangka. Parandene Kanjeng Rama Indrawati dereng nate andumbani dhateng menapa ing dados karsanipun ingkang putra pun setijo. Malah pendak-pendak kula menika wangsal wangsul dipun kawonaken. Wangsal wangsul kula menika ngalah kalian kadang-kadang kula putra-putra Pandhawa. Jalaran Kanjeng Rama tansah nengenaken dhateng para putra Pandhawa, minggahipun dhateng para Pandhawa. Ngantos kewajibaning kula warga dipun tilar, piyambakipun boten nate gatosaken dhateng kawontenanipun atmajanipun ning sing digagas pendak dina amung uripe para Pandhawa, mudune anak-anak para Pandhawa. Lelampahanipun Kanjeng Rama Prabu kados mekaten menika tumrap kula andadosaken sengkel, tumrap kula andadosaken meri. Batosipun ingkang putra pun setijo. Ing atasipun kula menika atmajanipun Ratu Indrawati. Ingkang kondhang kalukeng Ratitis Sanghyang Bathara Wisnu, nanging kula menika dereng nate dipun tuweni dhateng tiyang sepuh kula piyambak. Dereng nate kula menika dipun karuhaken dening Sudarma kula piyambak. Dereng nate kula menika dipun belani dhateng Kanjeng Rama. Nadyan kula menika sampun dipun jumenengaken alindra wonten Traju Trisna, nanging kula nuwun sewu, menapa anak menika namung cukup diguruki Brana Picis miwah derajat pangkat tumuli dipun tilar ngaten kemawon. Kula menika nggadahi raos pangraos. Menawi raos kula menika dipun kuwalonaken dening tiyang sepuh kula, manah kula menika serik, manah kula menika sakit, nanging kados pun dimalih. Wong nyatanipun jejer kula menika namung anak. Duh nyono cerak nyono sami mestani kula menika anak ingkang ora mbangun miturut karo wong tuwa, menawi ngantos kula wantun dhateng tiyang sepuh kula, nanging dangu sangsaning dangu. Kula raos-raosaken kok dangu-dangu boten kiyat. Menawi kula ampah badhe saged mbaledhak dadanipun ingkang putra pun setijo Bumanara Kasura. Bilih inggih namung Paman Prabu ingkang sakmangke kedugi damel pepajar tumraping manah kula. Engga seprigi Kanjeng Rama Prabu Indrawati sampun wangsal wangsul kula atur nawala supados nuweni dhateng ingkang putra pun setijo. Ewadene dumugi sakmangke dereng ketingal rawuhipun Kanjeng Rama Prabu Indrawati. Mila manah kula sakit, lajeng kedah kados pun dianggen kula tumandang tuwin tumindak ngemuti dhateng lampahanipun tiyang sepuh ing kados kula ngapakaten menika Paman Prabu Ngastina jagat Dewa Bathara. Setijo, wonten timbalan. Apa iki mbok aturake pun paman wis bisa ndungkap? Pun paman wis bisa nampa kaya ngapa rusak ing atimu? Ing atase sira iki atmajaning Ratu Indrawati parandene ora tau digatekke dening wong tuamu. Luweh-luweh wektu dina iki wong tuamu Narendra Indrawati Prabu Kresna ora bakal prating negara Traju Trisna. Liripun kados pundi? Merga dina iki wong tuamu Narendra Indrawati lagi repot ngurusi marang pakaryaning para Pandhawa. Lho, ngurusi dhateng pakaryanipun para Pandhawa kados pundi? Dina samengko kadhangmu Gatotkaca bakal jumrenata ning Pringgondani. Iki ora bakal ninggal kawan wong tuamu Narendra Indrawati. Mulyan kowe ngangkah rawuhe wong tuamu dina iki ora bakal kelakon. Merga bola-balik wis ngrasakake kowe tansah dikiwakake dening wong tuamu, kowe dikuwalonake dening Ratu Indrawati. Mula ora mokal yen dina samengko Ratu Indrawati ora bakal tekan negara ing Traju Trisna, krana dina iki lagi ngurusi para Pandhawa lan ngurusi anak-anak Pandhawa
ingkang tansah dipangku dening wong tuamu, ingkang tansah dikemuli sarta di lelo-lelo dening wong tuamu Narendra Darawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kang mangkono padha ngenteni sileming palawu gabusku mambanging Sila Kresna. Bakal rawuh ana ing negaring Traju Trisna wong tuamu ya kuwi Ratu Darawati. Yen Gatotkaca sak sedulure anak-anak Pandhawa klebu Pandhawane wis iso ngatang-atang dadi patang. Nang yen Pandhawa isih urip cetha pocapane taunana windanana kowe ora bakal ditiliki karo grangamu Ratu Darawati kuwi setijo. Lah dadi kaya mengkono to kahanane Ratu Darawati Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Cetha yen to aku dikiwakake mula to mula tak aturi nawula supaya ora wuh ning negaring Traju Trisna nganti cumengklungen kaya ngenteni sileming palwa gabusku mambanging Sila Kresna. Ewadene Ratu Darawati ora rawuh ning negaring Traju Trisna. Jebul tinemune ngurusi kahananing Pandhawa lan anak-anak Pandhawa tamane si Gatotkaca ngene dadi ratu ning negaring Pringgondani. Mula yen to kowe bisa njugarake Gatotkaca ngene dadi ratu ning negaring Pringgondani. Ratu Darawati ya wong atuwamu kok Prabu Sri Bathara Kresna bakal rawuh ning negaring Traju Trisna. Nanging yen to kowe ora iso njugarake Gatotkaca ngene dadi ratu, sadurunge Gatotkaca kelakon dadi ratu mbuh pira wektune, mbuh sak candra, mbuh setahun, mbuh sak windu, mbuh sak abad. Ratu Darawati ora bakal tekan ana ing Traju Trisna. Mula sing gedhe pangapura mulan kowe kudu nrimo kelawan kahanane iki. Mboten saged. Kula menika anak. Kula menika anak ing wajibipun tengenaken. Nek Kanjeng Rama isih nengenake marang kewajibaning kaprajan. Ngiwakake marang kewajibaning kula arga tekesi Ratu Darawati ora iso adil tumrap kula argane. Tinimbang aku duwe wong tuwa sing ora adil tumrap anak-anake, luwung anak kudu wani karo wong tuwa. Nyuwun pamit. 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 Mleguduk sualu gembol sumeranti sumeranti hawela hawela nembe kemawon kula badhe nyaosi sasmita nggih badhe nyaosi sasmita bile setijo menika saged dipun ginakaken angin paduka kepengin jugaraken Gatotkaca jumeneng nata wonten negaring Pringgondani ning jebul paduka sampun tanggap ing sasmita. Oh syukur syukur nggih syukur menika ingkang dipun sebut nabok nyile tangan ngaten menika kecekel iwake ning ora butek banyune sinambi nyilem ngombe banyu. Wong kok nek pribahasa sing ora pas ki aja dilebokke ning basa Jawa to Kakang. Lho sakniki niku modele kudu kaya ngaten Dipati. Ngaten lho. Gatotkaca bakal jugar nggone dadi Nalindra negaring Pringgondani merga antaraning Gatotkaca karo Sutija menika mungsuh bebuyutan. Gatotkaca karo Sutija menika nuwun sewu teng pundi papan mesti gelut. Ora ana cocoke. Ketoke laire sedulur ning batine Sutija ngancang karo Gatotkaca, Gatotkaca ngancang karo Sutija. Menika sampun kinodrat tekesipun menawi ginakaken ketenaganipun Sutija menika sampun trep sampun trep. Mangke Gatotkaca lajeng boten badhe saged kelampan dados Nalindra wonten negari Pringgondani. Gatotkaca jugar. Gatotkaca mati saka tangane Sutija. Gatotkaca mati wong tuane Gatotkaca Werkudara ora trima, pateni sisan karo Sutija. Lare menika nek wis esmosi. Napa, Kang? Esmosi. Sutija menika menawi sampun erupsi. Lah. Ngawur meneh. Emosi. Emosi menika muta watiri. Lah menapa Sutija saged mejahi para Pandhawa? Lho, paduka sampun ngantos ngembe dhateng Sutija lho, Kang. Panjenengan sampun ngantos ngembe dhateng kekiyatanipun Sutija Bumana Rakasura. Sutija menika kagungan kekiyatan inggih menika
Aji Pancasunya reksakaning angin. Menawi pecah kasiring Samirana menika badhe gregah wungu malih. Menika Setija mila Setija menika luput senjata tawa piyambakipun boten saged pecah. Gatotkaca lengser ke Prabon saka negara Pregodani Pandhawa mati anak Prabu Duryudana nggone dadi ratu ning negara Ngastina ayam-ayam trentem. Nering sambikala panjenengan lenggah jenak kepenak minangka dadi makutaning bangsa ing Ngastina ger. Nunamit asang keliman tabe tina bina ini loduni demawain tawang tuang yayi. Nyun mangapunten kula paripaksa sumalana medhot ing samimbal pangandikan Gagang Prabu Karna ing kawungga paring dawuh menapa. Nyun mangapunten. Negari Ngastina menika kebegan para senopati, para punggawa, para penisepuh ingkang debya sura sekti kalintang jayaning perang. Negari Ngastina menika kathah para nayaka-nayaka ingkang pancen pantes dipun ajengaken wonten ing pabaratan tuwin. Negari Ngastina menika kathah kebegan para senopati ingkang gadahi kasekten jaya kawijayan pilih tanding boboting yudha. Nanging kula nuwun sewu. Wiwit kala sonten wau kula menika nderek sowan wonten negari Ngastina wonten ing Datulaya menika pangraos kula menika isin. Kula menika wirang. Dhiripun paduka Kakang Prabu Karna gadahi raos kados mekaten. Oh nggih. Mergi kula sawang kanthi netra wanaka menika wonten ing mriki Nalendra gagah pideksa Nalendra ing Ngastina Prabu Duryudana sinten ingkang boten mireng. Begawan Durna menika pandhita pinter, pandhita ampuh, Patih Haryasengkuni menika boten namung patih, patihan tok. Ning pancen patih ingkang debya sura sekti kalintang. Mboten kula pijimbaka sewiji wonten mriki menika aglar para senopati, punggawa, nayaka, prajurit ingkang sekti-sekti. Nanging sareng kula sawang jebul pinanggipun kula menika kaya ngadhep wong wadon pepinjungan sing pupuran nganti putih memplak pasuryane. Krana menapa? Tiang-tiang yang sambil nggak wonten negari Ngastina menika jebul menungso-menungso sing jireh getih wedi mati. Nayaka-nayaka ingkang mireh satemah malah sabab bakal nyumurupi muncrating marus. Waduh, yayi, kula nuwun sampun. Pangkat senopati ingkang sampun kaparing kedhateng ingkang roke ngawangga menawi perlu kula konduraken. Dhiripun kados pundi Pam Gagang Prabu Karna paring dawuh mekaten nggih. Mergi saking panginten kula, kula sampun boten wonten ginanipun kula menika suwita wonten negari Ngastina. Menawi Ayi Prabu menika boten jenjem, Ayi Prabu menika boten tentrem krana satunggiling tiyang. Kadosta para Pandhawa kula aturi dawuh dhateng Raka ing Awangga. Enjing menika kula dipun dawuhi sonten mangke kula saged nyangking mestakanipun Pandhawa gangsal cacahipun. Sonten kula dipun dawuhi enjing kula aturaken bangkenipun Pandhawa 5 cacahe. Nanging kula antu-antu persasat kaya ngenteni sleming palawa gabusku mambanging sila kresna ewadene dening wonten wiyosing mangandika paduka Yayi Prabu dawuh dhateng Raka ing Ngawangga malah ginakaken karti sampeka ginakaken cara-cara sing nilar saka jejering satriya sejati cara-cara sing singlar saka kautaman adho Yayi panjenengan menika nedheng siniwaka lho anggen paduka ginakaken srana nabok nyilih tangan. Menika kala wau kapireng dening para nayaka punggawa kawula negari Ngastina menapa boten lingsem paduka. Sami ngraosi yen ta ratu Ngastina ki meng gedhe-gedhe tok ning ora wani adu arep karo Pandhawa. Kula nuwun sewu. Menawi sampun puguh anggen paduka tansah ginakaken cara akal ukil ingkang sinar saking kasatriyan, kula nuwun mapunten. Menawi Ayi Prabu tasih ginakaken cara ingkang kados mekaten menika taunana windanana kula mboten badhe sowan wonten negari Ngastina kula isin kula lingsem dipun sekecaken lenggah rembagan kalian wong wanang lanang sing sejatine wadon menika kula aturi nutukaken kula nyuwun pamit wonten negari Ngawangga Yayi. Thank you.
Kakang Prabu Karno menawi sampun duka ical dhateng Tata Krama miwah inggih ngguh. Ngantos wantun ngelokaken ingkang putra Ngastina kados dene wong wadon pepinjungan. Pungkasaning pengendikanipun kula aturi nyekejaken anggenipun rembakan kali wong wadon-wadon sing jireh getih wedi mati. Bodono. Enten dawuh. Kok le kemayu cari wong wedok. Saman wani matur ngonten iku rak mergo sinuwun ngawangga wis ora ana. Oh, wong nek nesu omongane ra penak. Awang brengose wis ketapel kaya ngene kok. Kula aturi nyekecaken rembakan kan tiang-tiang wadon ingkang jireh getih wedi mati. Oh, Dik, saman mang tuku gelungan. Moh. Nggo ngopo ora? Eh, mbok menapa payu dadi bintang tamu? Waton iso nembang gembos asmara. Gubuk asmara. Ah, gubuk asmara. Nggih, ngarani kleru kowe kok senengane ngarani ora. Oh, wis. Omongane sak penake dhewe ora. Bawa dari yo. Wonten dawuh. Samun antos ajri kangilan Kurawa dipun ketapaken. Ingistaken dawuh. Tutmun tatindhaipun. Anak kula pun setijo Bhoma Narakasura. Nok-nok ngestaken dawuh. Medal Jawi. Lampah dedemitan sampun ngantos kawistara. Yen pancen setijo saged jugaraken Garkaca ngritadi ratu ning pringgodani. Gedhene iso gawe sengsaraning Pandhawa. Ndadosaken marem raos sing manah kula. Lare menika badhe kula unggahaken pepanggungan. Kula mboten badhe wegah nyembah dhateng pun setijo Bhoma Narakasura. Nggih, nggih. Namung ngestaken dawuh. Bodono. Wonten dawuh. Kula aturi nderekaken utawi kula aturi ngawat-awati lampahipun para Sata Kurawa. Dhateng pundi, Ger? Mlebet tindhaipun utawi lampahipun Setijo. Oh, nyuwun mampunten. Badan kula kok rada semlenget nggih, Ger. Angger entuk gawean rada abot kok mesti alasan masuk angin. Alasan masuk angin. Dek pati kula nika mboten ngerti kok, Mas. Angger ajepun dantan durna niku rasane terus kaya masuk angin. Oh. Mincer kepoyoh, Mamun. Lah nggih. Niku psikis sampean. Nang. Psikis sampean. Niku ming pikiran sampean dhewe, mangilangke pikiran sampean sing kaya ngoten niki. Oh, nggih, nggih. Sagang mboten. Oh, nggih ngestaken dawuh ngeran Hak Prabu Ngastina. Namo ngestu padha dhawuh paduka anak Prabu Ngastina Kartamarma. Wonten dawuh Kartamarma. Kartamarma. Saking tengenku kok ya. Wonten timbalan ing dawuh. Budhal kang padha sebab ingsun kundur kedhatun kawula nuwun nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Kartamarma kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatine maranggilan. Sanata asa kundur kedhatun jeluk saking dambar kendara kedapet gambaran gading kadhiraken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngapil pacarane keprabun kawis tinggal saking mandra tindak Sri Narata kaya tansah katon gumebyar busananing Sri Narata wau. Yeah.
Matur sembah nuwun ya nak. Iya. Wis kemareng buka swasana ana ing limbukan kene. Iya, matur sembah nuwun ugi kagem ingkang hamengku gati. Awak dhewe katimbalan dening sapa panjenengane Bapak Suharno Esos? Iya. Ingkang bengi kita sakuran sarta ngluwari ujar. Iya. Ngluwari nadar panjenengane terpilih menjadi anggota dewan ana ing Kabupaten Magelang. Mula terus ngadani tasakuran ngluwari nadare nalika semana paring dawuh karo awake dhewe nek panjenengane terpilih minangka dadi anggota dewan Kabupaten Magelang. Yo. Arep nimbali karo awake dhewe sak rombongan. Matur sembah nuwun. Muga-muga sineksen dening para pepundhen pinisepuh sesepuh mitra kawruh kadang mudha werda sing lenggah ana ing dusun desa kali urang kene nadare penyare Bapak Suharno lan Ibu Keptiah wis luar bengi iki ya nak. Amin. Sing disuwun pancen kaya ngono. Iya, wis ora ana nadar meneh. Iya. Dadi kita sakuran terpilih penyare Bapak Suharno karo Ibu Keptiah sebagai kepala lurah Pak Suharno minangka dadi anggota DPRD Kabupaten Magelang. Wah. Sing kakung anggota dewan sing putri lurah. Lurah ki ora kok sok sembarangan no. Iki sing dijenengke Wahyuning lurah ki ora oncat saka keluarganing Pak Suharno. Sebabe aku mau nampa cerita nek tiang sepuh Bapak Suharno kuwi ngasta lurah ana ing desa kene iki nganti 45 taun. 45 taun. Iya, 45 taun terpilih menjadi lurah. Terus panjenengane Pak Suharno nalika semana dadi lurah pertama ki yuswa 24. Lah kuwi kudune ora entuk. Ning mergo entuk rekomendasi saka bapake wis dadi lurah dalam usia 24 tahun wis pirang-pirang periode terus nyalonke dadi DPRD Kabupaten Magelang dilalah kok ora kliya meneh. Sing neruske dadi lurah garwane apa kuwi jenenge Wahyuning lurah ki ora oncat. Oh iya. Nek iso le ngopeni sesuk sak bare Bu Keptiah. Ya. Ki nek numusi omong aku lho nak. Ya. Ki sing dadi lurah putrane. Apa iya? Nek numusi omong aku, mergo nek Wahyuning lurah durung nguwak urung pindah, wis ora bakal tekan dindi lurah ya tetep turun temurun saka Pak Suharno kuwi. Oh, ngono ya. Iya. Nek gelem nadar wayangan, nek ora ya mbuh. Konjur nek gelem nadar wayangan ora. Lah iki trik dienggo supaya awake dhewe tetep payu. Ha iya. Nek ora ditrik kaya ngene iki, mula engko mesti parno terus batin wah nek pancen bener omongane bocange ora ujar ora kaul nek anakku terus ke dadi ora undangke Pak Seno. Ha ning isih suwe. Heeh iya. Sing cepet apa nak kira-kira? Ya. Sing kira-kira cepet Pak Suharno kok nadar apa meneh? Aja. Aja nudar neder ora prayoga. Heeh. Matur sembah nuwun ora ana atur ingkang wajib tak aturake jaba namung siji panjenengane menika dadi wakil anggota dewan ning Kabupaten Magelang sing amanah ya nak. Ya. Tansah mirengake aspirasining masyarakat mergo dadi anggota dewan ki dadi jembatan suaraning rakyat kagem para pemerintah pusat. Ya. Mula napa panggersaing para kawula, panggersaing masyarakat ditampung dening Bapak Suharno disampaikan ke pemerintah pusat supaya apa pepinginane rakyat bisa kasembadan. Ya, wajibe ya ngono ya, Mak. Iya. Sing penting ya kaya ngono kuwi Ibu Keptiah. Ya. Sebagai kepala desa Desa Kaliurang kene ya muga-muga tansah pinaringan Bagas waras, sehat niring sambikala ngrangkani para kawula masyarakat sak desa Kaliurang tansah pinaringan ikhlas sabar lahir lan batine ya, Nak. Amin. Amanah uga. Ya, amin, Pak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Lah aku ya wis rada keblasuk iki nak. Rada keblasuk piye? Nalika semana paring dawuh desa Kaliurang. Ya. Ngerti ku ora pakem munggah. Ya. Jebulna srumbung alah ku ngergani ning kono. Wo. Ya ora apa-apa, Mak. Ning aku iki dadi seniman iki selalu ikhlas kono. Ya, mbok menawa iki kudu rezekiku ning titenono. Wong sing jeneng kaya ngono kuwi nek Pak Harno karo Bu Keptiyaki lega penggalihe, masyarakat lega penggalihe mesti suatu saat aku mesti sowan mrene meneh kuwi saka kersaning sing gawe urip. Ya, pancen ya ngono. Heeh, mbuh sapa sing nadar aku ora ngerti. Ya, pancen bener ya, Mak. Iya. Ngaturke sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya, wis kepareng nimbali karo awake dhewe Pak Suharno lan kabeh
para-para pundhen sing lenggah nang kene ya, Nak? Ya, ngono ya sak rombongan komplit. Iki diboyong saka nggone awake dhewe sak gamelan wayange, sak sound sisteme. Ya, panjen bener. Ngaturake panuwun lan gladi wanu gulang tepang. Upama akeh sing padha mirsani ning YouTube ning nek ketemu lagi pisan iki ning daerah Srumbung. Dek mben aku tawar ditimbali ning Srumbung. Ya. Ana ing apa jeneng iki lokasi nggon apa pasir karo nggon krakal saka SKS nek ora kleru. Ya. Lha kok bengine iki nuwun sewu. Merapi rada ya terus batal. Wah. Ning dilalah Gusti ngemparengake ketemu karo warga Srumbung bengi iki lumantar Pak Harno. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Lembah manah kono aku teko wis. Monggo-monggo. Lenggang wah senenge ora jamak. Iya. Aku langsung iso batin nah iki wakil rakyat yang tidak salah coblos ya Pak Harno iki. Iya. Kula bali panjenengane paring dawuh. Wah, lah pas nggih. Griyane wakil rakyat namung kados mekaten menika ning dilalah kula niku ora sugih bondo ning sugih Srawung. Menika luweh kepenak mangane sugih bondo, Pak. Pun disyukuri sugih Srawung menika malah langkung prayogi. Iya. Sugiya bondo iki nek ora Srawung karo kiwa tengen, ora Srawung karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo, so nek mati arep menyang dhewe apa piye? Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ning ora duwe bondo nek sugih sedulur kuwi apa-apa kerepotan mesti akeh sing padha nulungi. Iya. Lagi bengok sithik wae tangga teparo mara kabeh. Enten apa, Pak Harno? Enten apa? Enten perkawis menapa? Mesti do melu-melu. Melu do penemu do pamikir. Iya, kuwi nek sugih sedulur. Iya. Arepa sugih bondo omahe magrong-magrong ning ora karo tangga teparo ora tepung. Arepa bengok-bengok ning omah wis nganti mati separo. Ya. Paling tanggane ming men nengke wae mudar mbok men. Oke ngono kuwi ya, Mak. Oke ngono kuwi. Ya, matur suwun. Heeh. Ki akeh nawala sing padha tiba ning pangkon, Nak. Ya. Saka sapa? Saka pirang. Iki uga dikancani mengko bintang tamu, Mbak. Elisa Ur karo Salaso. Oh ya. Uga panjenengane Mas Sehono. Ya. Ngaturaken derek mangayu bagya dumateng Bapak Suharno Esos mugi amanah saking warung makan Mbah Gayul. Alamat Ponalan Muntilan sedia sate tungseng garang asem. Oh iya. Matur sembah nuwun. Iki nyuwun lagu apa ora dicetake? Ya. Mbok menawa ya ming menehi layang tok. Ya ora ya mesti ening lagune, Mak. Heeh. Matur suwun. Nggih pun mriki mawon, Pak. Malah kesetrum sampeyan mangke. Iya. Arep ndeleki layang kok tangane ngene. Monggo kono akeh cop-copan. Iya. Harjo sapa iki? Harjo Surahmat Cepogan katur dumateng Pak Dalang. Nggih. Pundi, Bu? Nggih, pun padha kalih sampeyan niku. Iya. Lah angel kok wong-wong tulisane teng plethot ora karo-karoan. Iya, mak kesusu sajake nulis ning nggon peteng dadi menika wonten gending Pangkur menawi keparang dipun jenglengaken Pak Suharno kali urang. Hamastuti kabudayan lan pengrawit kabudayan adiluhung sinengkuyung para nggih menika kersanipun Cepagan. Oh ya, Harjo Surahmat Cepagan menika kajengipun dipun tembangaken. Oh ya. Eneng meneh, Nak. Ya, selamat atas terpilihnya Bapak Suharno, Ibu Keptiah sebagai wakil rakyat. Semoga mampu menjalankan tugas dan kewajiban dengan amanah bagi masyarakat. Nyuwun lagu Sesideman. Nyekar ingin nyekar kula menawi kepareng badhe duit kali Mbak Elisa. Wah iki arep nyekar dhewe. Ya saking putra Merapi Pak San NB salam ngebiar sedayanipun. Matur sembah nuwun. Heeh. Ki tinggal satu ya, Nak. Sabar. Ya ki nyuwun apa iki? Malah ora ana tulisane babar blas. Ya iki bejaku. Ya. Sing ora ana tulisane iki pancen ya wis. Mbok menawa diparingke awake dhewe. Ya, pancen bener ya, Mak. Iya. Janjane ngendikane Pak Harno iki gampang. Nek tempel kuwi kanan, ku terus tekan dalan kuwi. Lah aku manut karo GPS. Atau manut karo apa jenenge iki? Sherlock. Iya. Wah, liwat dalan cilik-cilik ora karu-karuan kae. Mubeng minger. Iya. Ning sidane ya tekan kok, no. Dadak tempel bablas salam kanan. Oh, lah ya wis. Ada rada ngalang ada ning ora apa-apa. Iya, ya panjen bener ngono. Heeh. Yo diaturake sik tetembangan engko gek masih ana Mbak Elisa kon jumeneng. Iya. Tetembangan apa, Nak? Ya iki ana Pangkur
diaturake. Monggo iki Mbak Ayu sing kepareng nembang. Yo. Paling padha karo caping gunung nggih panggure iki. Heeh. Nyot ditesisan gawanan. Nyobi, kowe kok slagamu ora padha kuwi? Yo mbuh ya. Salah komunikasi paling. Iya, kancane do kuning. Ayo sinden iki nek buta warna ya. Mesti salah terus. Sesuk Selasa nganggo oranye, malah dhewe nganggo biru. Ayo. Lah iki oranye, wah wis angel banget. Iya. Barang dicethake kae Bang Jo kae wernane apa wi? Nika wernane abu-abu. Genah nek buta warna kuwi. Iya. Ayo Mbak Ayu, kuwi ukarane ucapan selamat kado Mbak Pak Suharno Esos. Yo, karo Bu Keptiah. Yo, pancen yo mak. Iya. Dijenglengke nyuwune kuwi. Yo, saka Pak sapa? Surahmat saka Cepagan. Yo, Cepagan. Kene iki mlebu Kabupaten Magelang yo. Mlebu Kabupaten Magelang no. Ning jarene yo perbatasan karo Sleman. Oh iya, ora apa-apa mangga. Apa? Kuwi tembang kok diwangsuli. Terus? Kali uran. Jengkleng, jengkleng. Jengkleng manjen ngene iki nek caping gunung manut mumbule cangik, cangik ora mumbul sik. Ya. Neno neno. Ya. Hamastuti. Hamastuti. Kabu dayan lan pangra. Mau pangkur kagem
ucapan selamat kagem menyane Bapak Suharno ya pangkur lumantar tembang pangkur. Heeh. Iki bengi iki lumayan ketoke ketompono. Oh. Ketrima. Ya. Wis ketekan Begawan Anoman. Rumah saku. Iya. Ya ora apa-apa. Wong kabeh kuwi iki tresna nyang budaya iki ngono kuwi. Ngono kuwi iki mergane ungkapan saking seneng-senenge ya nak. Iya, saking seneng-senenge iya. Mula ora awel. Ya, lagi pangkur wis nggawa dhit 100 mbok sida dikekke mbok ora mong. Iya. Ya. Ayo Mas Yono, monggo katran jumeneng klintang klintang numpak andong ngabel klingklong. Nggo nak masih sinden-sinden. Nggo nak sinden-sindenku mah ora gelem medhun mergo gila. Iya. Ya pancen bener. Sugeng dalu Mas Yono. Sugeng dalu yo cange yo limbuk ijin. Den Mas Broto kok ketemu Anoman. Ha iya. Lakone ki apa? Iya, ya ora apa-apa, Mak. Heeh. Wis ajake le nyambut gawe arep kepenak ngrene. Kok arep kepenak piye? Hah? Arep kepenak pripun? Ha mengke akeh wong ngeten iki. Lho aja ten putih, Pak. Wolo nggih pun-pun. Nah. Siap. Entuk tak tok gendong, tak tok gendong, tak tok. Nggih. Malah tok tanggap kok sih kowe. Eh, depi-dep nggo hiburan. Iki malah ora menghibur ning terhibur. Ya jan Anoman kok mekekeh. Udune mbeker kok. Iya. Ucapaken kagem Bapak Suharno lan Ibu Kaptiah. Ya, masih ana katimbalan sowan rawuh mrene. Mergo penyane Bapak Suharno kuwi minangka dadi wakil rakyat wis kelakon sarta wis terpilih bengi iki tasakuran masih ana. Ya. Dua periode nggih. Napa? Dua periode. Dua periode. Ibu Kaptiah menika tiga periode. Tiga periode. Nggih, Pak Anoman. Nggih. Mugi-mugi nggih, mugi-mugi tansah manggih kesehatan, kekuatan anggenipun nindakaken amanah masyarakat. Amin. Ya. Mah kok genduren lemu amin ki. Betul. Iya, aduh. Bahagia urip iki. Bahagiane kowe mulih stroke kowe. Iya. Wah, tambah serawung Mas. Nggih. Wis kaya Pak Suharno ya. Nggih. Akeh serawunge. Oh, kacaryos desa mriki menika ya desa budaya, wonten ketoprak, wonten wayang wong. Wayang wong. Ya, dadi desa budaya wong penjarane Pak Suharno ya kagungan gongso. Oh, kagungan gamelan, kagungan kok. No. Oh, ya syukur. Tinggalane tiang sepuhe mbiyen. Oh iya syukur ya Mak. Tiang sepuhe nggih lurah nggih rumiyin. Nggih 25 taun nggih. Pulung nika. Nah ya mulane aku matur to. Wis ana wahyu lurah sing manjing ning daleme iki ora iso wah. Ya wis ora bakal kaya kowe iki sak keluarga ya. Pulung. Pulung apa? Lho. Pulunging kesenian. Nah iya. Nggih dagelan. Nggih. Sampean yo dadi seni. Nggih, Mas. Bojomu yo seni apa? Jare bakul pecel lele. Pun kobongan Mas toh rampung e. Nggih. Bakul pecel lele wae kobongan. Nggih. Wah, yo wis disyukuri. Lah nika rumiyin rak modele kompan nika, Mas. Sujujut anu ku rekane niku rak ajeng nutup. Heeh. Ah malah kleru buka. Wah, groboke niku iso resik kok, Mas. Iso resik tenan. Resik. Wah, lah terus munggo mata pencaharian. Anjir, terus bojo kula namung longak-longok nika lho, Mas. Nggih. Longak-longok
Pun ora iso omong niku. Bisu seprene. Wah, mboten, Mas. Kira nek bisu seprene. Nek bisu pas neng-nengan le kula nika. Oh. Ngene ku klop tabok buok ngoten mawon. Geragap agek nangis, wis bu rasa nangis. Kowe nek tak kon ngobong rak ya gemang to. Iya, Pak. Nggih. Ora apa-apa. Sesuk yasa meneh anggere le dagel ki saben bengi yasa meneh. Mula dagelan ki rasa wegah. Mboten kok kula mboten wegah. Kira krana rame-rame parani. Parani, Mas. Sengaruh gawa jarik, berskap karo iket. Iket butuh iya. Dagelan mboten. Kali anu kresek gedhe, Mas. Nggo ngapa? Nggo gawa panganan. Dagelan kok kresek. Mikir ngomah, Mas, kermah. Ayo karo dikancani Mbak Elisa iki ya disuwun karo Bapak Suharno ya. Monggo-monggo Mbak Elisa. Aturan monggo aturan cuman nang Elisa orkarus alas. Mbak Elisa saking pundi? Aku kangelan golek cakepan ya wis anane kok ya. Iya. Yeah. Sugeng dalu Mbah Sihono. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Wah, macange sugeng dalu sedaya mawon nggih. Mugi-mugi sehat sedaya. Menuju kepanggih. Kelih kula ingkang dereng tepang kula Elisa Orkarus Alasu. Nggih. Yeah. Elisa bakul bakso. Bakul bakso. Ali sahur karo sarasu kok iso bakul bakso ora. Sing bakul bakso ki kowe. Lho, kula some, Mas. Oh. Some. Some. Bundere wis ra rata. Kula dudu bakul bakso. Oh, oh iya. Ke alaso. Cantik-cantik gini lho. Alaso. Ke Mbah Sehono. Sehat to Mbah Sehono? Alhamdulillah. Mau duki mriki pon ngerahupi salad dereng. Oh. Apa? Ngerahupi. Oh. Apa? Ngerahupi salad. Ma, merasakannya apa bosok? Ngerahapi. Ngerahapi, wah. Ngerahupa, ngerahapi salad dereng. Salad. Salak gede-gede ten mriki ne. Salak gede-gede, salakmu mesti ra gede to. Nek kene delok ki gede-gede kabeh salake ra ono sing cilik. Anggonku kok gede isine. Gede kentrose ya. Kentrose ya. Kentrose sing gede daginge ra ono ning kene gede-gede. Daginge tipis-tipis kok. Iya ora apa-apa ning ya enak. Yo, oh ngene jenengan kena. Karang nek nggonmu salake ya gedhe. Nggih, ten iki pancene gedhe-gedhe salake. Enak meneh. Pancen yo piyai kene iki oke-oke padha tanin salak. Nandur salak. Nggo jaga-jaga sak mangsa-mangsa kathoke suwek salake metu. Disimpen neng ngendi salah. Lho maksude nggunan nggundandake kathok nek salahe metu iki. Asile iki, Mas. Asile nggo tuku kathok. Asile wong, asile wong gek tumpas kathok. Nggih. Niki ucapan kagem Pak Suharno. Oh nggih, kagem Pak Suharno kalau Ibu Kiptiah nggih sami-sami. Kiptiah. Nggih, Kiptiah ku tulisnya Ki I bukan E. Oh. Kiptiah. Kiptiah SPD ya. Semoga beliau berdua dapat menjadi pemimpin yang bisa. Sik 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 basa Jawa nyandang Jawa kok basa. Ayo nyangel tenan yo. Jawa sing akeh. Mugi-mugi panjenenganipun kekalihipun. Nah, saged mimpin satu kagen masyarakat sedaya saged marakake kerukunanipun lan nangil ya basa Jawa iki le. Ya, ning wis bener ning kono alon. Terus ayo terus. Nggih, lan dados pemimpin menika mboten gampang. Mboten kok nggih gleleng-gleleng mboten. Nanging kedah nggih berkorban niku kangge masyarakat sedaya. Dados pemimpin menika awerat. Lambe ku melu arep kolu. Alhamdulillah. Pas kok. Keleres lan boten mesti pemimpin menika wonten ngajeng menika mboten. Pemimpin nggih saged wonten wingking. Dadose mengke rakyat niku saged wonten kados gembolo.
Gembala ya apa basa Jawane? Kok gembala? Tukang angon. Bala, tukang angon. Menika kanten wingking nggih. Tutwuri. Tutwuri. Menika yang sing diangon menika mencari sendiri, goleki piyambak dadi cerdas. Cerdas. Tapi pemimpin sing bener kok orang ngongkon-ngongkon tapi marake masyarakate cerdas mencari jalan keluar. Ngono. Tur kudu wani berjuang. Bener. Roma Irama mengatakan. Menurut Roma Irama bagaimana? Berjuang, berjuang, berjuang sekuat tenaga. Tetapi jangan lupa, berjuang harus disertai doa. Oh, benar menurut Roma Irama. Pelintengan, pelintengan. Kok pelintengan? Rintangan, Mas. Rintangan terus ana. Tak kira rintangan, rintangan sudah pasti ada. Pasti ada. Hadapilah semua dengan tabah dan juga dengan kesabaran jiwa. Wah, pinter saya. Ya, lho, pemimpin ya kudu ngono kuwi. Ya kudu tabah. Tabah. Kudu sabar. Sabar. Nggih. Kowe wis ngraupi salah urung. Sampun kula pun ngraupi terus, ngraupi nggih, kula riyen niku ten riki terus Mas Yono. Kula nek yang-yangan wonten mriki kula. Nendi? Ha, nggih wonten mriki kula niku nek yang-jangan ki romane kere. Orang geleleng-geleleng ning restoran ning riki. Ha iya. Ya jenengane Tasik. Ya. Yang mriki apa to? Hah? Ngentas gesek. Ya neng kene lho bareng yangku golek wong bayangku ngentas gesek aku update status bareng yangku ngentas gesek monggo. Lah kok. Ya neng kene. Oh, yangmu itu kang ngentas gesek napa Mas? Ora apa-apa. Yang penting gayeng. Iya, mah ya, patut syukur. Kerja kok sepenting gayeng. Iya, kan gayeng nek ngentas gesek bareng kok kademen ya. Engko kademen ya ben anget piye ngono ta. Aku melu sa. Aku tak melu ngentas. Kaya aku iki ya gelem-geleme ta duwe yang tukang ngentas gesek. Kan malah romantis, Bang. Kok nek ana uwet ya langsung. Iya, ya ora nek aku ya kurang marem wong ngentas gesek iki. Mengkeret kok. Eh? Kamu mengkeret? Tapi kan nek mengkeret dadi golek penghangatan ngono lho. Dadi mengko gandengan ngono kuwi ya olahraga bareng. Roman kere. Keroki piye Mas? Ngono. Keroki nganggo sekope kae. Iya. Ayo karo ditembangke Mbak Elisa. Iya. Kiwa wonten pamundutan sesi deman nggih Mas Seno. Nggih. Niki sinten mau singkang ajeng nyekar saring kulo? Mas San. Oh, Mas saking Putra Merapi. Wah, iki piyai kene mesti. Yo, Mas San. Putra Merapi piyai kene iki kepengin duet karo sampean Mbak Elisa. Yo, nah nek iki sedulure Sandroid. Sandroid iki Android. Iki kok kaya kancaku le mbiyen perangan ketoprak ta iki. Monggo. Salim. Piye kabare? Aku ya rung kenal. Monggo Pak San aja nyekar. Ketok gapyak aku. Nggih. Monggo ngagemik nggih. Monggo. Ya. Sugeng dalu nyak. Yo cangkik. Nggih, sugeng dalu. Nggih, to. Monggo, panjenengan badhe nyekar bawa menapa tembangipun? Nggih. Dipalih-palih kalih Mbak Elisa mawon nggih. Oh nggih, nggih. Ning sing rata lho nek diparu. Iya. Wes aku sak omane wae. Ya sa. Nggih, Pak. Mbok sing penting mepe gesik. Mepe ngentas gesik. Nganu ya, Pak. Pripun? Riki ampun ngedo-ngedo. Nyindir kula niki, Pak. Kok nyindir ta? Nyindir pripun? Lah patah perdamelane kula niku. Menika ya, Pak. Mboten apa-apa. Sing penting halal. Halal. Oke, ora duwit taken hasil korupsi, apil ngapusi rakyat niku malah ora halal, marahi penyakit. Ya. Niku mboten nyindir, berarti kula kalih panjenengan niku sehati gitu lho. Kula iki ketalih dugi semanten iki kula nggih. Makmi dari kalian menapa kok niku saking niku ya. Lah, nggih niku sae sanget. Niku pekerjaan mulia. Mulia. Bisa untuk menyekolahkan anak-anak juga. Sing penting pekerjaan niku mulia pun nggih. Iya. Mangka, Pak. Ning kadang kala tenaga sampeyan niku sok ora diperhitungkan karo piyai-piyai sing do bangun gedung, bangun jembatan lan sak piturute padahal
sampeyan niku piguna tumraping pembangunaning bangsa menika. Nek mboten nonton kaya wong-wong kaya sampeyan sing ngeruki wedi ajeng tekan pundi pembangunan mboten ajeng iso lancar. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Wis berkorban to, Mas jenengan? Mumpun wis direwangi mengkeret gitu. Nggih. Agak kok niku mengkeret nggih. Kademen to, Mas. Nggih. Mula sok mentas, nggih. Bangga. Mas San. Mas San. Nino, Nino. Wiwitane. Ah, wah ngeruk gesek. Ngandarek wong lencir kuning. Ada saya sangat kakang Mas meriki meriki lo ampun meriku. Ampun lingsem lingsem kalau. Biasa mawon, biasa. Biasa. Ane iki kata-kata mu setrine iki Pak. TKT anu hasilnya rong dina pun. Pun kendeli mawon. Priya kenyo. Ayo. Srok kang olah budaya. Srok. Kok sroke piye? Aku mesti le ajar karo ngunggahke. Karo ngunggahke. Kenyo ayu srok. Anolah putuk srok. Nek nyatane iso pentas. Iya. Mangga terus, Mas. Ra ketong keserimpet-serimpet mboten napa-napa. Mboten napa-napa, santai mawon. Kulino kena sangkrah kok. Pun laras. Sowan menyang kutha Bendoro Bendoro terus kayungyun selendang kuning kang saking oke Suara kurang premana ning wasis ngungro angungkrung marang bendoro mring diah kang sulestya pijer ngincangake alis terus bareng mangga terus tresno sesidenan